Apa Mbah? Melu ngampet. Toto tangane ke atas. Ora iki aja. Rasa. Ora tu. Tak kira nek nganggo. Amin ngono. Ra rasa ke atas iki cendhek tangane kok. Yo. Anane pijer sa Go!
yang boleh juga tisu yang mesake tatine yo dilapi. Iki lho. Sing basah ono ra? Eh, lah aku wis basah kok tambah basah yo. Oh iya sing kering-kering. Iki. Hoi. Sing ngenong lambene. Emak ki lho. Asih ngempuk e. Empok-empok. Duh, Jan. Keringetmu. Aduh. Lho kuwi-kuwi, lho, dilewer ning irung. Kon irung. Oh, lha jagu-jagune. Nggon janggut, janggut. Bocah kok isine kur banyu thok. Lho, dilewer meneh medun. Eh? Medun janggut, Mbah. Wes ah, nggonku dhewe dilewer kok. Genti apa piye? Tak lapi genti. Terakhir. Hah? Aku ya sumuk e. Lah iya tak lapi ya. Heeh. Tenan ya. Aja nggo bagor. Lah? Nggo tisu. Lah iki tisu. Heeh. Endi sing teles sing endi? Do merem to. Lah ya ben meroh lah. Isin aku. Eh gak dilapi, gak dilapi. Enggak endi? Eh kon bathuk kuwi apa medun kok? Kon bathuk. Ini batok, terus irung. Wah, udah hebat mana kok? Lah? Gon cangkem juga kita ke meringat mana kok? Nganu tamplok es lagi sunewe. Gon kene lo, ki kene ditutupi, kene, gon kene lo, terus, terus kene, kene ki, nah. Piyo setan kok sawi, apa? Wong wis urip kok kaya mayit. Wah, kok kuwi carane. Kok njuk meneng wae lah ngapa? Hah? Wah, langsung artis to, Mbah, kandhane kok. Fotose di-upload Instagram. Wis senengen. Eh kowe ya ompong jebule. Saya semrungok. Ya. Matur nuwun ya wis ngelapi. Iki urung rampung. Kok ora krungu disumpeli ya. Mangga. Cek-cek. Sembah nuwun. Nah, mingkari siji iki pamundutan dibablas ke sisan. Oh nggih. Apa pamundutan kembang rawe saka Pak Cokro Lele. Oh, Pak Cokro Lele. Pak Cokro Lele. Wis tenang wae, tendane tekan jam 10. Heeh. Tendos kanggodian rapet. Iya. Sinten ingkang kapiji, Pak? Ya, anu Mbak Ika karo Mbak Agnes loro sisan. Oh iya. Wis. Monggo iki. Engko do ngelapi aku kabeh ya. Hei, Kandika. Ngelapi. Ngapain, Tete? Ngelapi kok didusi. Oh, krungu rek. Hah? Ngelapi apa? Neng aku kosokan dhewe aku. Wah. Iya. Loh, es. Cantik-cantik meneh iki sing medhun. Aku dek enom 10 kok. 10? Heeh. Lah iki berarti kuat iki. Heeh, iki papat dadi. Ditung ping papat aku wis nglumbruk. Tengah mriki Mbah Seono. Mbah iki sapa ya? Pas ngono lho. Kok cilik ning cekli. Apa saya cekli? Kaya pijengki. Kok iso? Napa? Untune dibetreki e. Dibehel itu. Oh, dibehel. Gaul. Ditar aku nek dibetel. Ya, kembang rawe pamundutan saka kembang rawe. Digawe anu anyar pengembangan ya. Apa? Anu biasane pengembangan luke kuwi mau cengkoke. Iya. Pengembangan pripun ta? Wis nek ra krungu engko tak lapi. Kok woi, kale iki. Halo, Mbak Sehono. Nangling aku. Kok pangling? Eh, lagi pirang dino ra ketemu lho. Aselat gembil. Awe kok kan mangan wae. Kok malah urung mangan lho aku. Ha iya wis ora apa-apa. Ya sehat. Kangge bawa mboten, Pak. Iki wektune mepet rasah wae. Rasah mepet. Mangga, langsung wae. Joget. Kembang rawe. Yo, dados. Jiwa langgeng.
matur suwun. Ya, Mas Eono. Mbak Elisa karo Mbak Tati. Ya. Wis kepareng aturake ya, Mak. Iya, iki malah wancine nganti wis tekan jam 1 kok, Nak. Ya. Wis kebablasen. Ayo diteruske dhisik critane, Nger. Ayo tak dherekke, Mak. Yo, Nger. Tan samar pamareng sokma. Sinuk maya winaya wingasepe sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati. Oh, tan kawuso manjuwun gupit sangkar sangarup. Kena gantung sampun nalika semanten iki lho ra petruk kantong boleh mlajar-mlajar tuku gawe nekan kae to ati. Iya kok, keriwian dadi gerojokan keguyon dadi tangisan. Kowe tak omongi, kowe apike rasah perang. Mergo iki aku wis nampa sabdaning sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna. Nek endang loro temen ki rung karuan diboyong ning Ngastina terus sebabe panyuwunane berat. Berat piye? Wis pokoke aku ora iso ngaturake. Lali kabeh sak plengan aku pokoke manten lanang kudu numpak gajah sing tralene loro. Iya ya mau le ngomong karo ngarepe manten lanang kudu jogeti kethek sing gendong-gendongan. Ora ngawur to, Gong. Lali aku. Terus gamelan Sang Hyang Dream ditabuh ratu 1500 apa piye mangono ora dong apae. Ning sinuwun Mandura, Begawan Durna wis kebacut ngetapke Sata Kurawa. Terus nek kowe karo aku mundur isin. Ning aku gak lho nek kon perang. Lah kowe mau nantang Sunan Baladewa ki karepmu piye? Aku goleke gawean kowe kok. Ndak kowe nganggur e. Kula jeret rembelane iki ora. Terus iki mau iki sing temandang aku. Kowe nggo nek Sinuwun Mandura nesu, sing tak tantang Prabu Baladewa. Nek liyane Baladewa nonsen. Mau aku temandang. Nenek Baladewa, aku sing temandang. Kurawa tak singkirke. Nek Prabu Baladewa maju, kowe sing tanggung jawab. Wis, nek Baladewa sing maju, aku sing tanggung jawab. Iki ora mung cangkeman lho, Gong. Tak tapok lambemu lho. Nek omong sing apik, Truk. Aku soal iki kerep ngapusi we. Weh, sing ngomong sapa? Ngapusi iki kebiasaanku. Lah iya, aku ora ya omong karo kowe nek kowe kulino ngapusi to. Nek nek perkara musuh Baladewa ora, yakin nek kowe tenan Kurawa tak undurke. Nek Baladewa sing maju tandang ana, siap. Ora minggat lho. Ora aku tak tuku es teh. Lho. Ngelak ya aku. Nek nyileh 2000 to. Asing wingi nyileh 2000 rung balekke kok. Sisan iso tak gunggung susung 7000. Wis ora iso. Njaluk sing kowe sing bayar aku. Oh iya. Perang sik kowe tak perang gong ora ketang sak triraman rong triraman ya. Thank you.
nututi lamun katututan lamun mangsa prawira tikdaya prawira tikdaya Ranggana magawya gelarira wangwang Om Pitruk Kanthong Golong Ndara Kartamarma ya ana ngarepe pepundhen ana ngareping piyayi kowe malang kerik sampeyan degere iki ajeng napa mundurke kowe yen kowe ora gelem mundur tak bondo tak tak krincung sikilmu gedhe gedhe lak patene Pitruk lah sampeyan tekariku niku niate wis ora apik kok dadak kula tata krama arepa kula tata krama ning nyatane sampeyan niate wis ora becik mesti ora urung bakal dadi pasulayan tinimbang kula dadak tumindak utawa ngetokke tata krama unggah-ungguh kula kalih piyayi nek piyayine wis ora ngerti tata krama karo Pitruk gunane apa lho cek sik wani karo Kartamarma sing tak wedeni apamu wis tak niati tekan kene Ndara Kartamarma nek pancen sun Prabu Mandula gawe gedhe perkara iki Pitruk sago tinimbangane Pitruk bali adhi kula Bambang Setrasida dawuh karo Endang Loro Temon gedhene kula nyumurupi patine adhi kula Bambang Set luwung Pitruk mati teng riki bagus yen ngono wani karo Kartamarma apamu sing tak wedeni Pitruk aku wong loro ora wedi ambek wong limo Pitruk niku nes kumat bacut wani ngenten iki aja kok di krubut wong loro, krubut wong telu, papat, lima, Pitruk ora bakal wedi. Kurawa maju 100 bareng, ora bakal tak tinggal loncat. Bura-buraban suaramu. Wani marang aku tak tinjung akhirat nyawamu. Gene, merganing pati Pitruk, mang maju rasane dadak kok kan gunem tanpa guna. Sampeyan apa kula sing tekaning pati enten papan riki, ngaten mawon. Tinimbane nantang suarane kemiwat kaya ngregem jimat kaya wani dadi persiabang. Kowe wani mecah mesti gligen nek ora dadi nyatane kendara dene tani karawanmu kendara dene katane sotomo kula ladeni Ndara
Wah setan. Guwarit gede banget, men. Pintelok gelagi lah jawab jawab. Kulawa bubal mawon tu lagi cakil lukup jalan tu jalan pun bucuk. Doro turmo kati cacal kepolonya tu. Ojo gelagi pacamu kebelo silahmu pintelok. Nengkini ketemu kalau Cino Pati dan Cino Pati pendekal. Sekolah kalau kesini ojo kui halio turmo kati. Rasa kau kan cangkem. Wah cangkemmu kui. Kowe pengelan pati durake cakep-cakep sampean mriki butuh napa? Ngelablak kowe. Nyo. Lho. Maklut su, maksud lu. Maksud lu. Sampean mriki ajeng ngelablak kowe. Nyo. Timbang sampean mengke sumbar nek tak ajar malah isin. Sing dadi nyatane nyo. Wedi marep aku tak mungkur nyo. Milih awake Petruk. Petruk cilik loro gede sambat. Meguru karo kowe selawe taun. Waduh, gleleng telanjah iki. Mboten perkara gleleng ning sing dadi nyatane. Yo. Buktike apa piye? Sampeyan ngantem kula-kula ngrasake lara, kula meguru karo kowe selawe taun. Tanganku wis kondang, tangan tengen iki jalatan. Tangan kiwa opname. Yo. Sing dadi nyatane nyo. Mati jeneng aku. Nyo tibano modal we. Iso-iso. Ya wis. Semblok kowe. Sing semblok apane? Bajigul. Lha apa-apa to? Wah, kena ora apa-apa ngene kok. Yo, mati kowe. Ambyal. Ambyal kowe. Muri. Nggo gaman. Wah, pamel tenan iki. Kowe ngece kan aku bacok modal. Iya. Loh. Kok gawa cantolan korden gengkulmu melocot iki jenenge celurut celurit celulit mate jeneng aku yo modal we modal ojo iki lek kula ora kedaduk lemah ora perkara tok bacok wah gleleng telan ya pendang. Lah ku nyeling ngene cah klitih iki. Ya. Mate wek. Wah, wah, wah. Berarti klitih iki gaweamu. Wah, cerewet. Cucuk botol. Ya. Kok ijo anggul. Lah apa-apa ora apa-apa. Cananane pokoke ditoke. Tumbak, tumbaknya. Mati eh, modal, modal edian lah apa-apa. Rapa-apa. Petruk. Apa? Aku izin bilang-bilang begaman selalu cek itu mau neng apa. Mau saya kikoi genti baleso. Baleso. Aku lah bakal lo ganti bales. Dulmo ganti dengan hati kalah kalau penokawan Petruk. Disialkin yang surat kabar bilang bebalang. Dengan tiap kalah kalau penokawan. Wow, asal derajat. Kinar tak buang wayang anyar
nek ora tak buang skenario ne kaya ngono. Eh, pepete nggone wong sugih kok ora mati kula kan. Mungsu Petruk we kalah. Pangestripun Petruk kekuatane ngedapi-dapi. Kula sumanggaken, Mas. Kula sampun mboten saged nglawan. Pejah kula, Mas. Nggawa tumbak Petruk nyaut arit gedine ra jamak-jamak. Tumbak disendal, arit tiba teng sirah kula. Nek mboten sirah kula sigar dadi loro. Untung kowe kula anak pendito Begawan Durna, ampuh kena arit ming mumethok. Agak mundur, mumet kok kon maju. Sing jeneng mumet niku ya kudu mundur tetombo sik. Kudu sapenake dhewe lah. Piye, Dul? K.O. Kalah. Mengetenipun kawon, Man. Mungsu Petro kok kalah iki. Bola cok ngembe karo Petro. Nek sampean ora percaya kalau kadidane Petro mbok jajal nek iki cengkune iki maju mungsu kalau Petro ora meng maido terus. Liki niku nyambut gawe tenanane. Cak penake dhewe ora. Kalah. Kalah. Arene ndi? Ngaco. Oh. Lolo kabeh awake. Iki nek mboten muntil pal, wale. Wale nguntal pil. Tal pil ciloko. Lah iya. Sapa sing urung maju? Muatak, muatak. Citraksi. Kiran. Arep maju po? Seselo menawa. Selo. Mumumung suwe. Petruk Matenono. Wis rampung po? Pon. Kok cepet? Kuku kula niku. Nenek-nenek nyambut gawe cecek-cecek kaceket. Wis rampung. Pon. Ora kowe iki mau rono ngopo? Sesa-sesa sampean. Sesa sampean ngomong napa? Petruk Patenono. Lho. Pepe Petruk to? Heeh. Lah krungumu. Salah komunikasi, Man. Kukrungu kula citraksi ana krupuk entekno. Krupuk karo Petruk rak beda to. Apa padha buke? Apa padha buke? Aku iki akon karo kowe takon mateni Petruk ora takon ora tak kon ngentekke krupuk. Sesing wingi ya kleru. Sesing wingi dek enten Petruk sampean ngomong Petruk Patenono ning kula niliki cakruk. Aduh aduh. Terus maju. Mungsuhe Petruk mbok modar nek wani. Ora wani. Mboten. Ha terus cenanangan ki mau ming apa? Gayang ki, Mas. Mamang supaya aja sepi, Mas. Aduh, ngger anak Prabu Mandura. Kados pundi kawontenan menika Kurawa mboten monggo pun ya mungsu Petro kanthong bolong kula semanggaaken. Amalaya riwul. Petruk ngamuk Kurawa bubar. Nungsang puyang numbuk bentus. Gudel bingung lampahing puna para sata Kurawa ajri kan Petruk kanthong bolong. Kula sumanggaken patuk anak Prabu ing Mandura anggenipun badhe ngunduraken kan Petruk kanthong bolong. Lah, ora apa.
gedhabya kokean cacah ngrebdo tanpa guna. Kurawa niku mengko kokean menungso nek tanggung jawabe ora ana babar blas. Ke Petro kan nombolo. Ora minggat saka negara dhuwur wanca cetakon dosa glandang nengko dadi apa. Gong, hei! Wajahnya wudon di pelatat. Ini wudon tau, wudon! Wudon kok neng dodo. Ya men, aku kulit dewe-dewe. Ini ngapa ya? Mungsuhmu teko. Mungsuhku siapa? Prabu Baladewa. Pati Sengkuni Melayu kurawa tak gawe bubar. Matur karo Prabu Baladewa sinuwun kula semanggaken saka kaduan wis ketok. Manus maling jajaran sekretane mbawane iblis lanat Petro kanthong bola ora minggat gretel nenggolo. Dulang tak. Baladewa mlayu aku ya mlayu. Sing arep musuh Baladewa mau sapa? Sapae? Lho, ra antil tenan cah iki. Sing lambene arep musuh Baladewa mau sapa? Sapa lho, cangkeme sapa tutukane? Sik to, sing ngomong ra kowe to? Lho, masa? Mosok-mosok orang Prabu Baladewa maju kowe sing kudu tanggung jawab tandangi kowe ndelek ana mundur gong ngapa Prabu Baladewa nggo nenggolo nek kowe dinyunyuk nenggolo mati aku wis wani kok dadak tok kawatir kene piye hah ora ngendon-ndoni wong wani ya nek mati mati manggere dices ra urip meneh padake HP ora. Nek kowe mati piye? Mati tak wujudi aku wis niat mbelani Bambang Senet adikku. Mundur. Yo. Ngati-ati lho, Gong. Oke, ora usah kuwatir. Baladewa kok ngendel-ndelke ora. Bengi iki awar ngasorke Baladewa men ngerti nek Bagong iki ora kalah dedoy karo Baladewa ning kowe engko mati. Wis ta, cerewet kowe iki. Kono-kono minggir kono. Yo. Mati tenan aku iki nang ketok. Prabu Baladewa teka Petro nanti Bagong Petro mboten nonton kowe ndeleke Petro nyata panono blus aku kok ya dadak aleman to ya iki mau kok dadak nantang Baladewa iki wong sing ringke-ringke wae oke kok sing tak pilih Baladewa oh ya ismen lah tare wangi kaya ngene iki mergo mbelani kowe kok net senet adiku cah bagus. Mer, Semer. Semer bedrene ye. Kowe sing dadi bapakku, kowe ajane gak karo aku ya, Pak. Kowe iki jare dewa. Aku mbaten ngrekoso ya ngene mungsu Baladewa. Nek kowe ora ngewangi karo aku mati, Pak. Nek aku mati piye anak-anakku jek cilik-cilik, Pak. Petro ora gelem ngewangi. Iya, Pak. Lah ngopo kok malah nangis? Kowe ngapa rene iki? Aku ora nangis, aku ki ngrapal. Ngrapal opo? Aji Jaya Kawijayan. Kok mripate ana banyune? Heeh. Mongko nek motosmu niki mesti luwe gemrojok ya, Tru. Kaya ledeng. Ledeng dong. Mundur-mundur. Oh iya. Aku lagi nyuwun pengayoman e. Muga-muga Bapak krungu pesambatku le mutok kongkon tekan negara Ndarawati ameng-ameng nyawa tenan Pak aku njaluk tulung karo kowe ayo mana ya Pak. Ngrekoso uripku mati saka Kyai Nenggala utawa Alugara, Pak. Weh, sinuwun mancur. Weh, matane. Loh. Sik. Loh. Coba nyuwara. Kowe ngapa, Tru? Kowe ngapa? Loh.
Lho ngapa? Kok melu keplok to? Lho kok kowe iki sese. Kowe Bagong to? Heeh. Wek ngilowo le, ngilowo. Kowe nggo ngono ra, nggo pengilon ra. Nggowo, cilik ongotan kae. Kowe mesti tok gak ketok talekke nggon sepatu ta. Ha ta? Kowe sangu ongotan cilik iki tok talekke nggon sepatu terus tok nggo nginjen kathoke kanca-kancamu ha ta? Ora trik mbiyen ora. Aku ya sok ngono, aku ngerti kathoke bojomu kok. Wei. Kok sikut mudhar kowe ora? Ngopo e? Lho, ndelok rupamu. Lho, iki. Hei. Wei, jagat jembare ora jamak. Geleleng yo anu. Aku iso dadi bola dhewe to. Ampun ora ngerti aku. Berarti iki bapak mbantu ora awake dhewe. Wis ngene iki wis glelenge ra jamak-jamak. Jagat dewa wae. Ya jagat bae tunggal. Eh, Petro, Petro. Kowe iki ngopo kowe? Ayo tak tok kowe. Mung dadi batur sedelohe kok. Menantep atiku. Oh iya. Wonten jawuh sinuwun. Petro kandung mulen. Wonten jawuh. Sapa sing gedhasi ora kowe Petro? Sinuwun Mandura. Celelelelele bakun cepet celele. Wah ora ne. Kok dadi gleleng ya. Hae wajan iki gliyaime iki stop iki pokoke engko Baladewa tekan kene mesti bingung. Terus nek kowe ditujah Nenggala, mati gak sebagai Baladewa. Engko nek aku ditujah Nenggala, aku mati, kowe langsung golek wartawan. Oh iya. Aku tok foto kabar kene Baladewa mati. Ning asline Baladewa sing asli ora mati. Oh iya iya. Men kono men. Ora percaya nek Baladewa isih urip. Oh iya iya. Ya wis ngono. Tandangi kok. Oke. Petro kanung ngono. Wonten dawuh sinuwun. Mundura madak ceceki raimu. Oh nggih ngestaken dawuh. Nah ngono manut aku rada mleleng kok. Arep modar kok dadak dandan. Modar ndasmu. Oh senengane cangkeme. Oh iki ujak-ujake adine adine wani kok. Wis nang ngono kok. Truk. Hmm. Aku nggawa apa? Lah nggawa apa kowe? Pusaka. Waduh. Kono nggawa Nenggala. Oh goleke gaman. Oh iya. Anane ming capit kepiting. Iki maksudnya apa ya pusaka ngene iki? Hah? Iki sapa mangan kepiting ra dintekke iki? Ayo anane kuwi kok mbah kuwi nggo nguculi sekrup apa piye. Wis anane lah, wis pokoke anggere ndek pusaka ya. Gumun aku wong gawe pusaka kok ya aneh-aneh ora. Iki kiai apa ya, Tru? Mbah, radong aku kiai kucing Inggris ngono wae rampung. Manus maning jajanan cukenane mbah ana ya. Prabu Baladewa ora enteni nang kelegane ngaduh. Kaca gedhe iki. Iki ana Baladewa iki piye? Iki sapa iki menungso ra katon ngandhang Tara Baladewa? Iki sapa iki? Sabar. Wong sabar kuwi dhuwur wekasane. Ora usah bengok-bengok. Lho iki sapa kok nganti ana Baladewa? Baladewa cenganmu iki. Sing Baladewa iki aku. Aja ngaku aku. Iki Baladewa sing asli. Ayo ora? Edian, Edian. Iki nek miturut suarane iki ora pangling iki suarane Bagong. Bagong sapa? Aja ngawur kowe. Ning kene ora ana Bagong. Sing ana Prabu Baladewa. Hus. Baladewa, Baladewa. Baladewa iki berarti ambeyen. Prabu ambeyen. Setan lah tatanan. Kok iki Bagong menungso ra tatanan. Kok iso dadi Baladewa? Kowe kok iso dadi Baladewa? Oke sewan sandangan wayang uwong. Ora bakal kekurangan aku. Walah, panas paling jajalan. Wani ngembari mana mangono senoto mandur ora Baladewa.
kula mutar kowe. Kowe wis ngerti urung iki apa? Iki lek kunyil nang bengkel reparasi Honda. Dapure. Orang guyu kowe. Kowe kok weruh pusakaku kok guyu iki ngopo? Setan atatanan bola Jawa kok gawa kunci Inggris sanane. Sanane ayo. Ayo, kowe arep ngopo? Wah. Manusmane jajalanan. Iki opo iki? Iki opo iki? Lho, karo teke dhewe kok lali. Iki Kiai Nenggala. Wis kowe rasa ngleleng iki opo iki? Pusakamu cek tak untir tak kendhokke coplok sekerupe. Iblis larat ngino karo bola Jawa. Mati dengan aku, mati dengan aku. Setyaki, Setyaki. Wonten dawuh. Lah kok kok Prabu Baladewa ana loro kae piye? Padha gelut tuleng-ulengan kaya ngono kae dipisah Setyaki, kowe misah siji aku tak misah siji. Wawi kula dherekaken loro. Kok Prabu kula aturi kendel. Kok Prabu sampun ngantos ngumbar dateng hawa nggawa nepsu ing ngantos mekaten menika. Lah dal. Cocondolo, Cocondolo satra pangadhas mulo jalan yo, Gus. Eh, apa? Apa member? Bola Jawa kok muni omongane cakil ki piye? Ah, cakil cekel. Kok Prabu kula aturi lerem. Iya, iya, iya Yai Prabu. Yai Prabu Joharmane. Kula ingkang rayi pun Kresna. Oh iya dalah. Kresna. Iya pun Kakang bakal ngremake menggalih pun Kakang Nayarana kuwale. Narayana, Narayana. Kresna, wonten dawuh. Kowe kok percaya karo kowe piye? Kowe aja percaya karo kowe. Kowe dudu Baladewa, sing Baladewa aku. Oh Prabu lerem. Iya, iya ning aku njaluk Kresna wan madhep rene kowe. Malah duar karo Baladewa setan alas. Iyai, iyai, wonten dawuh Madhaparana ya. Mengko ndak kae emosi. Inggih. Lho, ngopo Kresna kok ngguyu? Kok Prabu, kula sampun madhep mriki. Lah ya, sing kula dewa tenan ki aku. Aja ngawur. Ah, kowe sing ngawur. Sabar, sabar. Aja diladaki. Ya, Kresna ya. Wong guyu ora wangun nek kok guyu. Kecilien. Oh edan. Kowe kok dadi kowe manut karo kowe ngerti ora? Kowe tak kandhani ora? Kowe ngerti ora? Kae Bagong kae. Inggih, kula sampun ngertos. Nanging kula ndakaken menika kok Prabu Mandura. Pemenjenengan menika ya kurang gawean ngladeni kok Bagong. Lah iya, kurang gawean. Pun aku gawean akeh nek gelem. Kok Prabu? Nggih. Kula aturi kendel. Kendel sawetawis. Yo, Kresna. Kecepetan. Arang-arang kuwi rapi. Setyaki, wonten timbalan. Mundur kene. Nggih. Lho, Dimas Setyaki? Oh, Prabu Kasinggihan. Padha becik sawara tamu, Jan. Ndering sambiku, oh, Prabu. Syukur, syukur. Baladewa kok jarike mambu solar. Bar kulaan Setyaki. Oh iya. Wah, setan asa kowe atasi lho Mandura Baladewa kembang karo bakok lara atiku. Kok Prabu.
kula aturi sareh sawetawis. Yo. Sebab wonten atur saking Kang Putra pun Endang Loro Temon. Lho. Endang Loro Temon darbi atur apa? Sinten kemawon saged dipun ladosi watun saged ngudaneni pepanggil saking pinanganten putri. Manten putri nyuwun apa? Temanten kakung kedah nitih dhewe panggung ing saged tata jalmi sangajengipun dipun jogeti wanara seta. Wingkingipun dipun ombyong dewa sak kembaran. Tegesipun dewa kalawan widodari ingkang sulistya ing warni saha dewa bagus. Yo. Wingkingipun gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Menawi Lesmana saged ngaturaken perkawis menika dhateng negari Ndarawati, kula aturaken anak kula wingkang Loro Temon kok ora Bu. Sri Baladewa Narpati tuwe Nareswara Kresna kalangkung tresnanira marang Dyabanon Jinawi. Gajah bisa tata jalma wanara kusika seta. Kayu klepu dewa ndaro gedhang mas dewa kusawa pusindhe parijata kencana gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Dewa sak jodho kudu dadi pepanggil reruba dhaping Lesmana Mandra Kumara. Kasinggihan mekaten. Yo, Kresna bakal tak upaya tak golekane. Muga-muga pun Kakang iso ngaturake lan iso dadi jalaran Lesmana dhaup karo Endang Loro Temon. Kakang Prabu sembah kula ingkang gumring jengkar paduka Kanjeng Kakang Prabu. Yo, Kresna. Nyambluk. Baladewa kok kaya gajah. Yai Kresna piye? Inggih. Kok ora buku lho badhe matur. Iya, iya. Matur lho. Wonten ruba pepanggil saking pinanganten putri. Apa wae Kresna? Mantan putri kedah nitih duwe panggung ingkang bisa tata jalma. Sabanjure ngajengipun temanten putri kedah dipun beksani wanara Kusika Seta. Wo, wanara Tusia Seta. Kusika Seta. Oh, Kusika. Tusia wanara. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaruk gedhang mas debuk swasa pusindhe parijata kencana. Gamelan Lukananta tinabuh ratu sewu negara. Mekaten menika kedah dipun aturaken Kakang Prabu Baladewa Bagong. Weh. Kok nganggo Bagong? Apa anggem aku ora ngerti kok iki. Ayo Salim. Ora pantes nganggo wujud Narendra Mandura kaya ngono ku ndak malah dadi dukane Kakang Prabu meneh. Ayo Salim. Kresna. Hus. Ayo lungguh ngisor. Waduh konangan iki. Ayo Salina, Seta. Kula niku radong kok iso dadi Baladewa niku kula le Salin pripun ya radong. Ngerti-ngerti kula mak brubut sambat karo Bapak Mar aku arep dinenggala karo Baladewa. Aku tulungono Mar, ngerti-ngerti kok kaya ana mega ngelem awak kula mak slep terus kula dadi Baladewa. Larep saren pripun? Lah Petruk nek ndi? Truk. Heh. Rene to. Piye ana masalah apa? Ora ana masalah. Konangan karo Satpol PP.
Oh, sinuwun Durawati. Iya, lah iki sing dandani sapa? Mboten ngerti. Oh, nggih wujudnya yang ngenten dhewe kok. Oh, lah yen ngono pancen niate kuwi pancen bapakmu sing kirim kekuatan karo kowe. Nggih. Sing iso mbalekke ya mung aku. Kowe urung rampung kok dibalekke. Kowe aja sengdono lho wong ammu. Kene nyaketo kene. Gandak dicocok ora. Ngono dilarani ora kene to. Tak grayang mestakamu mesti dadi kaya winyuni. Oh, nggih. Lulululuh aku kok tak kira nek kula sing dayang senengane kok cenanangan ora mandi pangesine nata ing Durawati mestakane nata Mandura Prabu Baladewa kedadosan saking kuwi ora bagong den grayang ical wujuding nata Mandura Bali kaya mingkune wujud kuwi ora bagong. Meng Bagong iki iso dadi Baladewa. Wah, lha niku aja kok dadi kaya dadi roti wae iso. Bagong kok dadi roti. Lah iso omong-omong e, Mas. Anggere sumuk kaya ngene. Bagong, Nun. Apa sing tak gandake karo kowe mau kandakno Petruk? Truk. Mantan lanang kudu numpak asu. Gajah, gajah sing iso tata jalma. Ngarepe kudu dijogeti nganggo kethek putih. Terus coba daya ingatmu kaya ngopo, Go? Mburine mantan lanang kudu ana banci loro. Jeng mlene niku nek nganu paring dawuh ora karo Bagong, ngawur niku nek omong. Anu, dewa karo putri utawa widodari, dewa sak judu. Heeh. Gamelan, gamelane Pak Bambang. Kudu. Gamelan Lukananta, gamelan Lukananta, kayu keplu. Klebu. Kayu klebu Dewa Ndaru gedhang gendruwa. Pari Raja Lele karo apa itu? Pipis pupus. Oh, pupus. Pupus. Cimlek jinde pari jodoh kencana. Wis ming kuwi sing nabuh warga laras. Udu nang sing nabuh warga laras anggere ketapke ana amplope kuwi mesti menyang kabeh. Sing nabuh ratu 1500 negara. 1000 negara, 1000 negara. Wis kowe omong karo bapakmu, mengke sing matur tak kula rek bakon ndak ora rampung-rampung. Ya wis kena bali yo nggih. Nyuwun pamit sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Wangsul tak matur bapak supaya Bambang Senetan diulo iso kelakon dawuh. Ya wis kena mangkat to nggih. Saya mulih. Kusuk tak pamit. Ya. Pareng matur sinuwun. Ya, Bagong. Sewu kalepatan Diagung Pangaksami. Ya. Nek wonten kidal kidul ning ngatur kula nyuwun pamit. Ya wis ora dadi ngopo. Lajeng nyuwun pamit. Ya sing ati-ati, Bang. Nggih. Ajeng matur ngersanipun Bapak. Babagan perkara pamundutan pinanganten putri. Kula niku ya gumun. Cawe dosane jan aneh-aneh ping arep rabe kok dadak pamundutane werna-werna ngrekasake wong lanang. Ya ta? Iya. Kula matur nuwun pamit mawon nggih. Ya sing ati-ati nggih, bareng. Ya. Bareng terusnya iki. Ya sing ati-ati. Aku lombian minta ming seperangkat alat renangnya wis beres wis ijab karo bojo kula saat ini anak-anak ya nyatanya anak-anak oke lah iya langge pun nonton mau nonton mau nonton ya sing hati-hati aja kaya bocah cilik nun ingge pareng sinuwun ya sing hati-hati pareng terus lagi ya sing hati-hati monggo ya durung karuan ya cok ijabe sukses ya ta. Ora janjane kuwi bola bali iki arep ngopo to? Mbok yo ngekeki 10-10.000 apa 15. Oh arep njaluk dhuwit to. Heeh. Ya wis mengko tak sangoni Basuki. Wah. Basuki numpak pit onta.
Ora Basuki, Pak Basuki SM. Wis ora ono kuwi dalem. Kenyon mawon nggih sing ateh ki aja kaya bocah cilik. Sinayeng manggelung mintonaken mintonaken dewi kramani ro ngong kang mitrane ngasto aneng asto oh Setyaki wonten timbalan ora nyono babar pisan lah kok rungset lan rumpel panyuwune pinanganten putri ya kuwi anakku si Endang Loro Temon dhewe. Nanging dipun menapak-menapakno menika wujud pepanggil panyuwune pinanganten putri. Mengkono Dimas pinanganten kakung kedah saged ngaturaken kok Prabu kedah ingkang prayitna atus-atus Dimas. Ayo dinteni mapan ana ing Projeng Ndorowati. Sapa dhisik mengko sing bakal suwana ning Projeng Ndorowati ngaturake pepanggil rubo iki wis blak. Ngendikake lawan Petruk apa dene atur kula lawan Koko Prabu Mandura. Ora ngomongake nadyan utawa mengko ingkang sowan manten saka Ngastina luwih dhisik, mesti bakal tak aturake anakku Endang Loro Temon. Oh, Prabu Asih nggih mekaten. Lintang toyo kusumo yono sumawur Oh.
semarikotin prayitno semuriris semuriris iko balik raken bekti kula kunjuk ngeten nyuyu Kakang Semar ndak tumpo akarya bumbung penggalihku Kakang Nayantaka Ndara Werkudara bekti kula den yo Semar dipol ndak tumpo Ndara Janaka bekti kula nyuyu Kakang Semar ndak tumpo Ndara Gatotkaca bekti kula yo Kyai Semar tiba wedha-wedha enten apa. Lah kok sami rawuh enten ngarang kadempel. Gus. Kula nyadum dawuh. Kakang Nayantaka. Tembang rawat-rawat ing bener tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna. Padha ngandhakake ento Kakang Semar kagungan putra angkat apa pancen kepara nyata. Nggih leres Ndara. Kula entuk anak angkat lek kula nemu teng langgar kula ngomah. Niki larene enten wingking kula, nggih kula Ndara. Diapure. Kudu kowe. Nggih. Ngono ya. Dumeh anak elek kok entuk dicocok ya ora. Namine Bambang Senet. Bambang Senet. Nggih. Malah sak mangke anak kula kepengin rabi kok, Den. Atmajamu kepengin nambut silaning akrama nggih. Niki wau kula wis utusan kali Petruk kali Bagong. Kula kenanjeke teng Darawati. Jarene sinuwun Kresna nggih kagungan putra angkat. Namine Endang Loro Temon. Lah banjur Petruk matur kepiye marang Kakang Semar lan kepiye munggu pangandikaning Koko Prabing Darawati. Petruk wonten dawuh. Piye kabare nggonmu tak kongkon marang negoring Darawati Petro pun sowan Pak kali Bagong Bagong seksine nalika semanten sowan kula anyarengi kali rawing Sunan Mandura sing ugi kepengin boyong Endang Loro Temon ndadosaken geger tumuli sinuwun Darawati paring dawuh Petro sapa wae bakal diladeni karo anakku Endang Loro Temon ning anakku Endang Loro Temon darepe pepanggil duwe penjaluk nggih. Penjaluke apa ponokawan? Penjaluke manten putri. Temanten kakung kudu iso ngaturake serah-serahan. Manten lanang kudu nitih gajah sing iso tata jalma ngarepe dijogeti wanara seta. Mburine dewa sak judo. Wingkinge malih gamelan Lukananta kayu klepu dewa Daru Gedhang Mas Debok Swasa Pusindhe Parijata Kencana. Gamelan Lukananta sing nabuh ratu sewu negara niku Pak. Kula wis sowan Sinuwun Darawati napa sing dikake Bapak wis kula aturke Sinuwun Kresna. Lah niki kula munjuk atur ngersaning Bapak nek manten putri pancen darbe panyuwun kaya ngoten niku mungguh Bapak sakniki monggo angeripun menggalih perkara niku ndok Bapak Semar. Semare koden prayetna samuriris eko balik ong titiyani gantayani trisunya purnama sasi gilar-gilaran ing kalatar milang lintang bima sekti ing mumet sirahku. Lah kok dadi panjaluke manten wedok kok kaya ngono iki kepiye? Mongko aku ora ngerti alang mujure apa sing disuwun manten putri. Senet, Bambang Senet anakku cah bagus. Ora usah ngarah anak ratu ya tole kowe lak rabeke karo tangga teparo kene wae. Thank you.
ijo mangawur awur-wurahan tengaraning acurit kong makuru kong sotete kaya butula Kanjeng Rama sareng kula midhanget pangandikanipun Kakang Petruk Kanrong Bolong tumuli manah kula sampun boten gadahi pengajeng-ajeng malih mongko sasmitaning dewa ingkang kula tampi judul dhaup kula menika pun endang loro temen menawi kula mboten kelampan dhaup pun endang loro temen paripaksa badhe kula entengaken pejah kula kula nyuwun pamit Rama jumbuh kalian sumpah ingkang sampun kula aturaken menawi mboten kelampan dhaup pun endang loro temen paripaksa kula nyuwun pamit kula badhe mlampah ngantos sak pejah kula mangke Kanjeng Rama aja kaya ngono. Niki pripun den kula wis ora iso mikir. Kula niku wis tuwa. Tumangkaring budi kula wis kendho, pamikir kula wis ora lantip kaya dek nalika kula isih enom biyen. Umur kula wis tuwek, kula nek kon mikir abot-abot. Kula mboten iso mangslametke anak kula Senet niki aja nganti lunga saka Karang Kadempel, Ndara. Kula nyuwun senjata pitulung, Den. Gunjang Kanjeng Langit kelap-lapaton. Lir saking risang mawe gandrung. Kakang Nayantaka. Gedhe labuhaning Kakang Semar tumraping para Pandhawa, mula wektu dina iki kudu Pandhawa ingkang melu mikir babagan atmajamu Bambang Senet supaya iso nglakon dhaup kalan tindang loro temon. Neng pepanggil panjaluke manten putri mboten layak lan mboten memper angel digoleki Kakang Semar. Gajah kang bisa tata jalma tanana liya kejobamu. Ingeng mapan ana ing guwa Sela Mangling ya kuwi Kiai Gajah Setu Bondo. Kuwi isih kadange tunggal bayu lawan kadang Kyai Werkudara. Wanara Kusika Seta. Kuwi ora ana kejaba amung Kakang Anoman ing Kendali Sada. Wondene dewa sak judu apa Kakang Semar supe yen to Kakang Nayantaka kagungan putra ya kuwi Sang Hyang Kamajaya lan Kamaratih. Kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok swasa pupus cindhe parijata kencana gamelan luka nanta papane ana ing kayawangan ingkang kagungan Sang Hyang Jagat Kirinata. Wondene di Nalindra sewu negara ora ana ingkang kajibah mangreh ratu sewu negara kejaba mung Nalindra ing Singgela Prabu Bisawarna Kakang Semar. Karo ndaramu Pandhawa sing lantip panggrahitane Senet. Sinuwun kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Nyaya Bambang Senet tiba sepadha-padha. Jer wis kewajibanku bantu lawan bapakmu Kiai Semar. Bejo wong duwe juragan sing pinter-pinter. Sapa sing kudu tak kongkon? Kudu ngrawuhake Kiai Setu Bondo lan pendhita kethek ya kuwi Anoman. Nala garing kowe mangkat to ning Kendali Sada. Ngopo kok garing semaput sae. Mung arep dikongkon kok semaput ndasku ya rantaran lho. Ning ngapunten Pak ora perkara ora gelem ning asli aku ora kira sehat. Petruk munggah ning kayangan. Aduh. Wetengku ora penak to gong. Ngaso, ndak malah mah. Nyun ngapura Pak, wetengku loro yakin sumpah. Bagong mangkato ning negara Singgela. Bagong.
bisu kok dadakan iki piye? Cepet gede po. Sikepet cepet cilik. Anak-anak ini girek kabeh. Anggere dikongkon kok mesti sambat loro. Semar. Aku sing bakal mangkat ning negara sing delo. Kakang Semar aku yang bakal budal marang kayangan. Kakang Noyontoko, aku yang bakal sowan Kanjeng Wo Kendari Soto, Kakang Wo Noyontoko. Ah, matur nuwun dara. Sembah nuwun ten. Titiyoni kontoyoni, Tresno Purnomo Sasi. Gilar-gilaran yang tengah latar milang lintang bimo sekti Werkudara Arjuna Gatut Kaca yen to pancen kaya mengkono yayi orang ilang-ilang ke siro yayi nggone wis napa pangudanging Kakang Badranaya balining si adi sakarone apa dene anakku tetuku ing pringgondani ora kuwagang sarta ora sembodo amboyong pepanggil temanten putri saka Ndarawati. Tegese si adi wis ngorek-orek marang pasur yaning pun Kakang aku wegah nampa kadang kelawan kowe. Jalo pamit. Kurnito kakiri-kiri ora bumi prakembita jumeneng gancang nganti kaya lintang Bima Sekti ing hanuwak tutuk ing naga nalika semanten wis sagah ngulari Ranindra Sewu Praja ya Ranindra Sewu Negari tanon ingkang pinindeng kejawi amung negari ing senggela nadyan ado parane parandene Sang Werkudara sigra matek aji Bandung Bondoso Wungkal bener pengantep-antep tilaranipun ingkang paman ing mandira jajar Raden Gandamana sikil tengen den uncalake kebat kilat kesit pindha tatir kaya namung tak telung kedheping paningal wis prapta tapel wates negari ing Singgelapura. Thank you.
Sabdaning kukilo ring kanikara saketer kene donga engkong lir bubu sing ini panco om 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 pebetoking ayam mono merak mangwuking pagakan om om nuwun kula nuwun amit pasang Kalimantabil tinebene iki lho duni demawang tawang tuwang ngantos kagiat raos sing manah kula kula nuwun sewu Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nila krami panjenengan satrio gagah pidekso budek wok simbar jojo mongko nembe menika kula nyumurupi dateng jengan dika Raden menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika satrio saking pundi lan sinten kekasihipun sinuwun yen sampeyan takon kalawan aku apan keporo nyoto yen ora nate ketemu kalawan aku jernyatane aku saka tanah Jawa wontene negaramu mapan ana ing tanah Hindi mekaten ditepungake satriya ing Jodiwati ya ing nunggul pawenang Raden Werkudara lho meng riyen menapa jangan dika menika Raden Werkudara panenggak ing Pandhawa ya pancen bener mengkono waduh ladalah jagat dewa batra jagat pangestungkara bebasan kejogrokan Wukirsari klepaning samudra madu manah kula dene kula saged sak pejagong kaliyan satriya mustikaning jagat ing saestu jagat menika persaset ngantos keberbeken dhateng mandhangipun asma paduka Raden Werkudara waduh Raden ngaturaken panuwunan sugeng rawuh wonten negaring Singgela ya Prabu Bisawarna namung kemawon andadosaken kagiat sutaning manah kenging menapa paduka Raden tumuli rawuh wonten negari kula tebih urukipun saking nuswa Jawi prating tanah Hindi menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh menapa menapa Raden sinuwun Prabu Bisawarna iki wonten timbalan
ngerti yo. Yen to praptaku ana ing negara Singgelo. Sayekti mung bakal nglairake lawan kekarepan. Yo senajan dudu kekarepane para kudara pribadi. Nanging mestine Prabu bisa warna wis wanuh kelawan ing kengaran Kiai Semar Badranaya. Jernyatane miturut kabar ingkang dak tampa sadurunge Kiai Semar mapan ana ing Nuswa Jawa. Luwih dhuwit kisik Kiai Semar mapan ana ing tanah Hindi. Nderekke Sang Marteng jagat Prabu Rama Wijaya. Marumin. Menawi kula mboten merangguli dhateng Kiai Semar nanging kula nuwun sewu. Menawi tiyang sepuh kula inggih menika Kanjeng Sinuwun Prabu Gunawan Wibisana menika nate cariyos bilih tau tate gadah mitra inggih menika Kiai Semar Badranaya pamomonging para satriya. Ya pancen bener kuwi. Lajeng kersanipun Kakang Semar Badranaya dina samengko bakal duwe gawe mantu. Nanging kabeh mau ora bakal kelakon yen to tanpa pambiyantuning Sinuwun Prabu Wisawarna ing Singgelo. Liripun ngados pundi Raden? Pamunduting pinanganten putri. Pinanganten kakung kudu nglaturake srah-srahan Nalindra Sewu Negara. Mongko ingkang duweni Nalindra Sewu Negara ya mung sampeyan Prabu Wisawarna. Mula suwane Werkudara ning negara ing Singgelo. Ana suka lelaring penggalihmu aku nyuwun ngambil kanggo syarat srana kelakon anake Semar Badranaya ya kuwi Bambang Senet Merabi karo putri Ndarawati kamarane Ndang loro temon Sinuwun Prabu Wisawarna. Miyat langening kalangguan aglar pandhan moncar tinonglar kakonang surem sorot tetahan padang kasoran pacaring konameng kekono dasari mongso katigo Raden estunipun awrat menawi Nalindra Sewu Negara menika kedah nyabrang samudra nitih palwa kedah sowan dhateng Karang Kadempel namung ngemuti dhateng cariyosipun Kanjeng Rama Gunawan. Bilih Kakang Semar Badranaya menika ageng lelabetanipun tumrap jagat anipun tansah mbabar katentreman. Mila nadyan awrat kados menapa Raden sampun ngantos gadahi ras raos-was kuwatur salebeting penggalih. Kula ingkang badhe ngaturaken Nalendra Sewu Negari wonten ing Karang Kadempel dados syarat srana lumampahing Kakang Semar anggenipun mala kramakaken inggih menika atmajanipun ing namipun Bambang Senet Raden Werkudara. Wah. Nyata luhur bebudenmu Sang Prabu Wisawarna. Aku percaya marang kowe luwih dhisik aku tak dhisiki laku bali marang Karang Kadempel. Lakuning Ratu Sewu Negara tak pasrahke marang Sinuwun Prabu Wisawarna. Inggih ngestaken dawuh. Namung sembah kula ing ngendharaken jengkar paduka Raden Werkudara kundur marang Rusa Jawi. Ya Prabu Wisawarna. Singaludra wonten timbalan jinun. Sira Nyai minangka dadi jangkeping Ratu Sewu Negara dawuhna mring kadang-kadang mumpuni supaya budhal marang Nuswa Jawa jumujuk nang Karang Kadempel. Dadi srana lumakuning pawiwahan pinanganten atmajaning Kyai Semar Badranaya prasta dhawuh duka. Parenganti dateng sanggaring para kadang Nalindra Sewu Negari sing ati-ati aja kaya bocah cilik Singaludra mriki istaken dawuh sinun. Thank you.
kamyak lakuning ratu sewu praja. Nalika semanten Niteh Palwa irit-iritan nyabrang samudra. Kocaping wong munggel kawi nalika semanten wis prapteng nuswa Jawa datan kawu salampahing Sang Werkudara. Emapan wonten ing Kayiwangan Suralaya. Dari wangsit pindho kumbang ngacaping tawang ing kakang radu menapi mila kayuwangan katingal sumuk wit kawuh kaya wau sonten pun sumuk inggih kakang jebul menika wonten sowanipun Arjuna dalah perkencong warudha yang pak papong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe Janaka sowan mongko kanthi gadhet badan wadhag. Tumuli katimbal ana menapa pigatosipun, Di? Arjuna ulun paring dhawuh. Padha Arjo saprapta kita, ulun. Niring sambi kula sowan kula tebi saking Rubeda. Apa to kang dadi darunane? Dene jeneng kita sowan mongko tanpa tinimbalan wale-wale menapa wangadi pukul. Sowan kula dipunutus dening Kyai Semar Badranaya. Sebatos sak mangke sowan ngabiyantu paduka pukulun ingkang wigatos dinten sak mangke Kakang Semar badhe gadah damel mantu inggih menika mala kramaken atmajanipun Atmaja Upon Atmaja angkat ing namipun Bambang Senet pikantuk putri saking Dorowati apa sambung rapete kalawan panjenengan ulun menawi mboten saking pambiyantu paduka Kakang Semar mboten badhe kelampanan dhawuh pakenat majanipun lire kepiye krana srasran pinanganten putri kedah wonten dewa sajodho kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa pupus cindhe parijata kencana gamelan luka nanta ing kedah mandhap wonten ing jana luka mapan wonten ing karang kadempel mila sowan kula nyuwun ngambil menawa ing sampun laturaken dhateng wangadi pukulun keparenga wonten suka lilaning penggalih Wangadi Pukulun paringa ngampil menapa ing sampun laturaken menika Wangadi Pukulun Oh Mas Tunama sidam sekaring bawana langgeng Arjuna wonten timbalan teka kebangeten temen ing atase drajating Kakang Semar kuwi wujude titah pujangkara ngrabekake atmajane wae dadak nganggo tingalan dalem kayuwangan Suralaya wujude gamelan lukananta kayu klepu dewa ndaru gedhang mas debok suwasa cindhe parijata kencana sartane dewa sajudu yen mancen kaya mengkono cetha lamun Kyai Semar bakal ngembari marang panguwasaning kadewatan ulun ora bakal matuk ulun ora bakal rujuk nanging malah kita ingkang saguh munggah ning kayawangan ulun luputake Arjuna kita bakal ulun cemplungake ning kawah candra dimuka ah mangkir yen dimangkir yen kencang warudha yang pak pak pong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe sabar tadi sabar sampun ngados ngaten menika kula nuwun sewu lho Janaka menika namung kinarya utusan lha kok malah dipun luputaken badhe cemplungan wonten kawon candra dimuka menika dados pundi tur malah monggo kula aturi glejah kula aturi metang menapa dipun kajengaken Kakang Semar menika mboten nama nerak pacak nerajang perbatang nyangkrak dhateng panguwasing kapura Jawata menika mboten lha tremut lho Di Kakang Semar menika ingkang raka piyambak langkung-langkung Janaka menika lha nuwun sewu
Janaka menika sampun wangsal wangsul damel padhang kayuwangan wangsal wangsul dados jagoning para dewa. Lah ing atasipun panjenengan menika dipun suwuni ngampil tinggalan gamelan Lukananta kayu klepu dewa daro gedhang mas deboksa sapa mesti diparingi jodho kencana. Dewa sak jodho menika kok kawratan lanen sawu lho. Nek panjenengan kawratan mangke Janaka wangsul teng Karang Kadempen nek wonten pengamuk ing Kakang Semar pripun lho. Lah geger. Semar munggah kayangan mubal-ubal entut lha aja. Dewa bubar kabeh, opnam kabeh dewa. Inggih kakak, inggih. Dipun suwuni ngampil, abote sepira ta? Inggih, lajeng kepareng paduka kakang. Abotipun paringi ngampil. Gamelan Lukananta, kayu klepu dewa ndaro gedhang mas deboksa sasa mesti dipari jodho kencana. Badhe kula aturaken ngampil nanging bab dewa sak jodho. Ah, menjane niku kok supe lho. Lan dewa sajodo niku ya anake Kakang Ismaya piyambak. Iki menika pun Kama Jaya kali Kama Ratih niku lek dewa sajodo to. Kawanku Mojoyo ngunten dawuh pukulun nggih wonten dawuh pukulun kita ulun dawuh mudhun ning Karang Kadempel nanging jroning kita mudhun ana ing Karang Kadempel ulun kanteni gamelan Lukananta kayu klepu dewa ndaro gedhang mas deboksa sapa cindhe mari jodho kencana gawanen sarta sowana aturna marang Kyai Semar Badranaya dadya sarana nggone ndhaupake atmajane kang aran Bambang Senet ngaturaken panuwun lan sendika ngestaken dawuh inggih pukulun sendika ngestaken dawuh Arjuna lunen paring dawuh matur lawan Kakang Semar Badranaya ulun ngudane niku kang dadi karepaning Kakang Badranaya nyuwun pamit pukulun. Suta tekapira resna parto maneh sartinira ing ujaran wangwang semunggar cita lho angger pringgondani ya siwana panaku ingkang sowan wonten menapa nggih diutus dening Kyai Semar Badranaya wigatosipun ngertia siwana manjenta siwa Semar kagungan putra angkat lho kagungan putra angkat kasinggihan sinten nggih jenenge Bambang Senet monggo Bambang Senet atmajaning Kyai Semar bakal dhawuh karo putri Ndorowati atmajaning Kanjeng Prabu Kresna putra angkat ingkang jeneng Endang loro temon welah dalah kok sami kagungan putra angkat menika menawi kula mboten pados beruk lho kula anggap putra angkat mangke-mangke mboten saya kita dosanipun Siwanoman aja guyon sowan kumrene ngaturi Siwanoman rawuh ning Karang Kadempel nyumbang to mboten lah menapa Siwanoman tak aturi rawuh ning Karang Kadempel dadi srasran pinanganten kakung lho kula kadhawuhan pinanganten putri saka negara Ndorowati
jaluk supaya sak ngarepe pinangantèn kakung dijogeti Wanara Seta. Mongko Wanara Seta mung Siwa Mayangkara. Waduh, nyuwun pangapunten. Kula menika sampun sepuh menawi dipun dawuh padha joget menika mboten saged. Mongko kesenengan kula menika lawung. Joget apa wae tak karepe Siwanoman. Waton Siwanoman sagun joget ning ngarepe Bambang Senet. Menawi ngantos kula duwa tartentu Kakang Semar duka kaliyan kula nggih mesti wae ngono. Ih, lo saga ing ngongko loro. Kakang utawa Siwanoman kagungan sedulur. Ya sedulure Kanjeng Rama Kyai Jodipati. Lho sinten? Wujude Dewi Pangga Kanjeng Wa Setu Bondo. Yen bisa diaturi rawuh mrene. Kersanipun mengko aku iki bakal matur nggih ngestakaken dawuh nggih. Anoman, Kakang Setu Bondo. Iya. Ngopo kowe matek aji pamelik? Kowe mboyongi lawan pun Kakang Setu Bondo saka Gua Silomangling. Kakang Setu Bondo. Anoman piye? Ndak suwun kanthi banget Kakang Setu Bondo mitulungana marang Anoman. Lho. Lire piye? Angger gawe kaca rawuh ning Kendari Sodo. Nyun sabiyantune Kakang Setu Bondo supaya gelema dititi dening anake Kyai Semar kang aran Bambang Senet supaya lakon nuri dawuh karo putri Ndrawati. Wah dalah. Wah jagat Dewa Bathara lah. Ora nyono babar pisan. Ado-ado saka ing Gua Silomangling tekan Kendali Soto mengati tumpaki karo anake Semar, Kakang Setu Bondo. Kudu eling marang labetaning Kakang Semar. Lha nganti Kakang Setu Bondo ora kersa ditumpaki anake Kakang Semar kang aran Bambang Senet. Apa kira-kira Kakang Setu Bondo iso nampa dukaning Kakang Semar? Wah, yo yo aku manut budal dina iki. Ayo, ana mata dereake. Kanca pun rawuh. Ya wis. Ya wis Kakang Semar, ya Siwa Semar wis suwat. Pripun? Entuk gawe napa mboten? Ati kula kok deg-degan. Kuwatir ing ati kula nek ana salah siji sing ora iso ngaturake. Ha wis, anak kula ra sida rabi. Nalindra Prabu. Bisa warna sing boyong ratu sewu negara Prapting Karang Kadempel. Dewa sak judu Kakang Kumajaya lan Mbak Ayu Kumaratih.
kayu klepu diwendaru gedang mas tebokso sopus cindi pari jodoh kencono gamelan luko nonto ingkang boyong kakang pumojoyo siwo semar gajah setu bondo lan kanjeng po anoman ing kendali soto wisowan oning karang kadempel tegesi apa ingin dibutuhake dening Bambang Senet wis cukup lan wis kabeh iso kecakup kakang Semar. Matur nuwun dah. Petro nun do dandan Jawa nggih. Pripun wis sukses. Adimu arep rabi. Ha. Gong ayo adus. Rasa. Ya sikatan. Wis apa apa ngene iki nggo kandel-kandel cangkem. Jiji. Abi eh anu Senet kelakon rabi. Sras-sran siap kabeh. Oke. Kowe macak Surabaya, Gong. Ayo ngoto pilaken e. Waduh. Ngoto pilaken ya kacamata. Wong sikile pincang kok aleman. Ngoto pilaken barang ora. Rambutku wis tak semir ya, Tru. Wah iya wis keton. Malah kaya sikat tak sunggi. Sikat kok disunggi ra. Ning wangune anak-anak gedo dandan Jawa wigus diarak teng Ndarawati, Ndara. Saing karang kadembel Bambang Senet nitih Kyai Setu Bondo sak ngajenge dipun jegeti sang Anoman nadyan sampun keladuk yuswa pendak risik brodol wulune pendak capeng brodol wulune krana sampun keladuk yuswa sampun keladuk sepuh sak wingingipun dewa sak jodho sang Kumajaya mangkum ora ate dadi ucat kang samya tuminga sawingipun kayu klepu diwendaru upa rengganing kasuwargan datan kantun gamelan Lukananta tinabuh ratu Sewunegara gumrumpyang swaraning gamelan katitih dening sangya para raendra Sewunegara sakwingipun Prabu Untadewa Raden Werkudara Raden Janaka iwak Raden Gatotkaca dados gegering kang samya tumingal kelawan satriya-satriya Pandhawa. Kilurah Semar Badranaya katingal wonten ing wingking. Mesta dipun taleni anduk. Ngagem sarung sajake sarunge kleru sarung sing cilik mila. Ketingal bokongipun saking katebian. Parandene megal-megol. Slop kiwa kabeh. Kilurah Nolo Garing nalika semanten ngagem topi laken nganggo pistol banyu. Nganggo teklek dhuwur cendhek mula swarane ting klothak. Mboten kanten kanan Kilurah Petro kantong boleh ketingal demes busana kejawen blangkon kagok surjan cemeng jarik kotak-kotak. Para dhewe mangke mboten kraos lamun suwek nggon bokong sang Kinurah Bagong nalika semanten
namung dados geguyonipun Sangya Para kawula ing samya tumingal. Ngagem kathok cekak abang. Klambi putih numpak pitrodo telu. Ngepot ngiwa, ngepot nengen. Ngantos glangsar barang boten digetawis. Prateng kapal wates negari ing Dorowati. Sanging risang mawe gandrung. Lho Kakang Semar nggih sinuwun. Yai Haji kasinggihan Koko Rabu Arjuna inggih. Werkudara. Yo. Kakang Semar ingkang sowan utawa ingkang rawuh ning negara Ndorowati iki atmajamu. Nggih. Naminipun Bambang Senet. Lah ya iki anak nendang loro temon. Wah, lawan yen padha bagus e. Anu, anakku bagus. Sing putri ya ayu. Kakang Semar raup dhisik kono. Ngurusi sik senetnya nganti mumet sirahku. Iya. Lah banjur sras-srane ning disuwun-disuwun dening anakku apa wis tok aturake? Ah, ngalun-alun Ndorowati kebak. Ratu sewu negara nabuh kodhok ngorek gamelan Lukananta kayu klepu dewa taru gedhang mas dobro suwajono dewa sak jodho nggih pun kula aturaken sapa kakang anak kula Kumarjaya kalih Kumarate titian gajah ing ngisor tata jalma sapa Kakang Semar gajah Setu Bandha dulure tuwa Ndara Werkudara kethek putih sing joget sapa Anoman ya Senggana ya Mayangkara pun komplit pripun sampeyan pun janji lho sinuwun we ladan loro temen wonten maring dawuh. Lah kok jebul sing iso bakal mengku garwa kelawan kowe Bambang Senet. Inggih. Kula sampun matur nadyan menika namung atmajanipun Kyai Semar. Nuwun sewu mbanipun tiyang pidak pejarakan. Ning mbok menawi menika sampun dados judu dhawuh kula badhe kula ladosi. Kowe gelem urun rama. Senet kowe krungu to? Inggih. Anakku ndang lara temen wis padha geleme, padha senenge, lan wis padha kenceng tekate. Menyang endi parane kejaba mung tak rabekake kene nyaketo padha gegandhengan asta karo anakku ndang lara temen. Gegandhengan asta kekalihipun Bambang Senet miwah endang loro temon. Nalika semanten kalane ing jagat gayaning para dewa. Dubi asta kekalih manunggal dadya siji. Kaya nalika kalane ing jagat
ical wujuding Bambang Setaning Dangro Tembon Wenteh Raden Abimanyu Mah Sang Dewi Siti Sendari. Apa ya pak? Mangkel aku harus duwe anak bagus ya kok Malik Ndara Abimanyu Siwa Semar aku nyuwun pangapura mboten napa-napa lah jebul anak kowe ndalor temen kuwi Siti Sendari to inggih kasinggihan mekaten Rama lah kok do aneh-aneh ki ngopo to do aneh-aneh ki ngopo wis ora sanggup nganggo ndara werku ndara kanggo ngono ora wangun. Wah, reka tiru-tiru ora wangun ora. Ngaturaken ketiwasan kula ingkang sowan sinuwun. Babong menapa? Kang raka duka. Lho. Rekaku sapa? Sinuwun Mandura ngliga Kyai Nenggala ngamuk. Jarene ora trima nek snet Senen nanti ya pak Doro Abimanyu wi Bambang Senet. Wah kapusan aku tiwas tak labu ya pateni Kurawa jebul ming Bima Manyu ngapa kamu? Dilirik Doro kereku Doro orang gecek-gecekan malah ambiar sirah murah. Kok ora budu kok? Nggih, wis mengko mundur kene. Aku sing ngadepi Bagong, nggih. Perso, aku ora nerimake si Adi ban cinde ban sadan. Buktine kudune ingkang iso mbaya ngendang loro temen kuwi aku. Ora kok Kakang Semar, kowe ngiwake Baladewa nengenke Kakang Semar, aku ora trima perkara iki. Mangga riyin. Samene ing wonten ngajeng panjenengan nika dipun pirsani menika sinten? Iki Abimanyu karo Siti Sendari. Abimanyu menika sesinglon Bambang Senet. Endang loro temen Siti Sendari. Dados endi? Masa ngono? Inggih, cariyosipun mekaten kok. Wo. Wah, ya wis. Dadi sing dadi anakmu angkat ki Siti Sendari. Inggih, sing dadi anak angkate Semar ki Abimanyu. Inggih. Sami-sami sesinglon wujudipun tiyang sanes, nyatanipun namung badhe ngraketaken katresnanipun. Wah, wis, ben. Lho, ben pripun? Lho tegese aku tak melu nang kene, Lesmana nek edan, oh edan ya men. Suwa urusan karo Lesmana. Ngirang-irangke kowe. Ndereke ratu kok nutuki blek turu dalan. Taeleke ora kena. Ha menika panjenengan niku wingi labuhi karo wong edan kok ya diterus-teruske ya. Pun Kakang Derek mangayu bagya syukur Abimanyu. Muga-muga lono katresnanmu karo Siti Sendari Abimanyu. Okay.
Mitra kocak ngundarandir hidup nyomangolon coko wadhanani rombaraneng ing om jagat waisan iku butuh wayatur jagat harimbo wonten dawuh Gusti Adipati nimbali dateng ngabdipun harimbo yen lumrahe sira diutus dening wong tuamu ya kuwi Prabu Trembuka bakal mboyongi adiku ya kuwi Yayi Prabu Pandhu Dewayana sowan ana ing Prejing Pringgondani kudune sira iso ngaturake apa ta wigatine dene Yayi Prabu Pandhu bakal mbok boyongi rawuh ana ing negara Pringgondani nanging pagene ya kowe ora takon lawan wong tuamu sababe apa dene ngersakake rawuh ing Narendra Ngastina inggih menika ingkang kula mboten mangertos Milo sewu-sewu kalapan kula diagung pangaksami nanging paripakso nadyan kula boten mangertos wigatosipun Kanjeng Rama ngrawuhaken sinuwun Prabu Pandhu tetepo dinten sak mangke kula badhe amboyongi dhateng rawipun sinuwun Prabu Pandhu kosek kowe aja ngawu gawar ngawur Ngastina nganggo tatanan Ngastina nganggo pernatan ora sak kepenakmu dhewe kowe mboyong marang Narendra Ngastina Yayi Prabu Pandhu Harimbo wonten timbalaring adawuh mula kang saka kuwi saiki ngene wae amrih apike lan amrih becike kowe baliya marang negara ing Pringgondani nyuwuna prisa karo wong tuamu Prabu Trembuka yen wis cetha gamblang ngendikaning Prabu Trembuka wigatine apa ngrawuhake adiku Ngastina tumuli kowe sowana mrene meneh mboyongi marang rawuhe Yayi Prabu Pandhu Dewayana waduh kula nyuwun pangapunten menawi tetelo mekaten kula menika lajeng dipun pestani Kula sampun dumugi mriki mboten pikantuk damel wangsul malih namung badhe nyuwun priksa wigatosipun menapa. Tumuli kula sowan mriki malih menika mangke badhe damel dukanipun Kanjeng Rama Trembuka mila ingkang saking menika Gusti Abipati. Sampun dados tekadipun ingkang putra pun Harimbo ingkang abdipun Harimbo. Menawi sinuwun Prabu Pandhu Dewayana mboten kepareng lan mboten kersa tedhak wonten negaring Pringgondani. Menapa inggih kula badhe ginakaken cara-cara supados sinuwun Prabu Pandhu kepareng tedhak wonten negaring Pringgondani Gusti Ayipati. Ing Caca muntap lir kinetap duka yayasinipe. Netra kocak ngundarandir. Oh, ila dalah malah kemewat ucapmu kaya regem jimat kaya wanindrat wesi abang ing atase kowe jejering putra Narendra Pringgondani lha kok bakal wani ngrudha peksa nglawan kadhangku Yayi Prabu Pandhu Dewayana Harimbo wonten dawuh kaya aja pisan-pisan bakal mbebudhek banyu bening kana negara Ngastina tekamu ning papan kene wis dirembug kanthi apik-apik aku wis kemene atur pamrayoga kowe baliya njaluk openemu wong tuamu kuwi arep apa kok mboyong adiku Prabu Pandhu ning pancen wong tuamu ora iso meneh wangsulan lan ora iso meneh keterangan taunana windanana kowe ora bakal lakon mboyong adiku Narendra Ngastina menawi mboten kasembadan mboyong kedah kula rudha paripeksa piye kedah kula rudha paripeksa weh lah panus maning jajaranet apa mbok kira Adipati gak jauh ya kuwi wuta ora iso ngrayang awakmu ora lebur aja tundang Adipati kok apa wah tatanan buta keranjingan iblis endah-endah buta watake betah buteng aniyaya
wis diperinggake ape-ape mesu arep kudu paksa karo adik lanang. Neng ndi menungsane mau? Suman, kula wonten maring dawuh. Butane mau neng ndi? Sampun kesah Kang Adipati. Wis lunga kok ora omong. Kowe iki tekan kene iki nuntun aku meneh ngerti karo aku, kowe iki dadi mripatku kok ora omong. Inggih. Kula wonten mriki. Wela pindah. Inggih. Nek kowe pindah nek aku iku tiba tak pecandasmu. Iya nyuwun mampun ten. Ayo mrene. Inggih. Wong dikon nuntun kok malah lunga. Iya nyuwun mampun ten kula sakmenika sampun wonten mriki. Lah ngono lho. Mergo aku ki wong wuto ora weruh tenan kok anggepmu aku ki weruh sithik lho piye. Aku ki ora weruh tenan Suman. Inggih kula ngertos. Lah kok kowe kelayapan tekan kono-kono. Mergi wonten caraka menika kala wau Kakang Adipati kula nyuwun mapunten. Kakang Adipati, Yai Prabu Pandhu ana dawuh mopo? Menawi mekaten tetelo sak mangke cetha menawi tiyang pringgondani sarana utusan lan pun arimba menika namung badhe mbebutek dhateng kawontenanipun manahipun ingkang rayi pun Prabu Pandhu, Yai. Nanging tumrap aku iki mau mbok menawa mung merga saka kumrangsanging si Arimba. Arimba kuwi anake Trembuka. Mongko buta isih enom. Mesthi ora bakal iso meper mubal babaling kanepson merga wong enom kuwi kladuk wani kurang geduga. Nggih. Mula pamrayogane dina samengko yen to Arimba bakal ngrudapeksa kelawan Yai Prabu Pandhu dawuh marang Patih Gandamana supaya ngundurake anake Trembuka iki mau. Yai Patih Gandamana wonten timbalaning ngadhawu. Mongso boro mundure Arimba nanging dak jaluk Yai Patih yen to manjing ana ing peperangan aja gawe ciri, aja gawe cacat, luwe-luwe aja gawe nganti ana raja pati. Mergo sira ngerti yen to Trembuka mono wis ndak anggap kula warga dhewe. Malah pun Kakang wis dianggap guruning Prabu Trembuka. Mula aja nganti gawe murunaning Prabu Trembuka upama menehi pengajaran kelawan si Arimba mesti ning nganggo duga-duga. Lunun-lunun ngestaken dawuh. Paring maestu paduka ingkang kula suwun Kanjeng Gusti Prabu Yai Patih Gandamana surti ting ati-ati duga-duga digawa. Kakang Adipati, ana dawuh apa Yai Prabu Pandhu? Dinten sak mangke kula kinten sampun cekap anggenipun ingkang nai ngawontenaken pasewakan. Tumuntun badhe manggih kelawan Yai Ratu Kunti. Anggenipun tansah kararantan sakit manahipun krana ngraosaken dhateng kawontenanipun bungkus. Ya. Muga-muga adhiku Kunti karo lejar atine. Nuwun ngestaken dawuh menapa mboten langkung prayogi kula kanthi manjing salebeting kedhaton pepanggan kelawan ingkang rayipun Kunti kelawan Madrim Kakang Adipati kuwi luwih prayoga. Suman, wonten timbalan ayo tuntunan aku tak manjing jroning kedhaton. Ya nadyan aku ora weruh marang kahananing Yai Kunti nanging ngono apa? Yen to mbok menawa engko praptaku ning jroning kedhaton bisa menehi daya kekuatan tumrap penggaling adikku si Kunti. Kula nuwun ngestaken dawuh Yai Patih, wonten timbalan. Budhanu kang padha sebab ingsun kundur kedhaton kawula nuwun pamit madhal pasilan. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik kaya wis ora ana dawuh maneh Yai Patih Gandamana. Purna gati ning pananggilan. Sanata ing astuna Prabu Pandhu arsa kundur ngedhaton jlok saking gambar. Kinampit gambaran gading kadhangen sanggening kromban cedhi manggung tanggung Joko Maloro ing samping ngampil upacara ning prabon. Kawijengan saking Mandra. Tindaknya Sri Naranata katingal gumebyar busanane. Kaya yuhana niro
Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Kok dengaren meruput, Mak? Iki pancen tak gawe meruput kok, Nak. Iya. Mergo iki wayangan ana ning kantor DPRD provinsi. Iya. Awak dhewe atur panuwun karo panjenenganing para-para ingkang kawogan sarta para-para ingkang lenggah
ana ing kantor DPRD provinsi iki, utamane panjenengane Bapak Ketua DPRD DIY, panjenengane Bapak Nuryadi SPD, ya. Wakil Ketua DPRD DIY Bapak Huda Triyudiana ST, Bapak Anton Prabu Semendawai SHMKN, panjenengane Bapak Suharwanto ST, ya. Uga panjenengane Bapak Haryanto minangka dadi sekretaris DPRD DIY lan ketua panitia wayangan panjenengan Bapak Budi Nugroho SHMM. Oh iya. Ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan ngarep kowe mau takon kok tok gawe mruput. Iya. Pancen nek ning jaba-jaba, iya, kowe karo aku kulino wayangan sing gayeng-gayengan no. Iya. Ning eneng DPRD iki iso ditonton. Iya. Sopo sing seneng gayeng-gayengan lan sopo sing pancen lahir batin tresno karo wayang ndelok lakon. Oh ngono ya, Mak. Ya wis mbok elek mbok apik awak dhewe lementaske ning sing baku lakone lakon sing baku. Oh ngono. Iki Bagong ora nganggo training. Ora. Iki tak delikke Bagonge. Iya. Ngono ya. Iya, malah pelinge bapak-bapak panitia. Ya. Lakon ki mengku tuntunan, tontonan, tantanan lan tantangan. Ya, mula iki didhawuhi supaya limbukane ora gladrah kakean sing baku critane no. Lah iki aku malah seneng. Kadang kala ya sok ngoyo ngene iki ya, Mak. Iya. Wong kadang kala awake dhewe ya sok malah sosok ya wis mulai rada piye ya nglepeh no. Ya. Lah terus edo njaluk lakon terus ngawur-awuran. Heeh. Semar mbangun gedung kesenian. Bagong ngecor dalan ayo lek pecah ndase dalange. Heeh. Ya pancen bener ngono ya, Mak. Iya, mula lakon iki jane ana sing baku, ana sing pakem kaya ngene iki, mula awak dhewe matur nuwun banget tanpa pepindhan dene panjenengane bapak-bapak sing lenggah ning DPRD provinsi isih kepareng nguri-uri kabudayan. Ya, nguri-uri kabudayan kepareng gelar wayang ana ing halaman DPRD provinsi DIY kene. Ya. Kanthi ujug nok kejaba ngleluri marang kabudayan Jawa, ngleluri marang seni budayane awake dhewe. Ya. Kadang kala ra isih ana ta nok lapisan masyarakat sing wedi mlebu halaman kantor DPRD, wedi utawa kikuk mlebu halaman kantor DPRD, janjane ora kaya ngono. Iki milik masyarakat bersama. Ya. Ana ing kene lenggah para bapak-bapak dewan sing minangka dadi aspirasi ning para warga masyarakat. Ya. Sing menyuarakan hati masyarakat tinampa dening para bapak dewan lan diaturake dening para pemerintah-pemerintah sing lenggah ning pusat. Ya. Mula aja wedi aja pekewuh aja ora kepenak. Iki kabeh nggone masyarakat no. Ya. Nek ora ngono ndak ana jarak antaraning para bapak dewan karo warga masyarakat. Tetep kudu manunggal tetunggalan nyawiji iso mujudake negara ingkang kuat kukuh bakuh sentosa. Ya, pancen bener ngono ya, Mak. Ya. Mula aku matur nuwun dene isih dilanjutke. Iya. Nggone wayangan setahun sepisan no. Iya. Setahun sepisan wayangan apa Bapak Dewan do ora kuat. Ha iya. Ya mestine ra iya kuat ana nek urunan rong kilo, rong kilo, rong kilo. Rong kilo dengkulmu mlocot ora. Ha iya kuwi kudu ngono no. Iya. Aku mbiyen wis tau tate matur. Iya. Wis bola-bali matur. Aja kok ming wayang, ning kene iki ya ketoprak ya ora apa-apa. Ya. Wayang wong ya ora apa-apa. Pokoke seni kabudayane wong Ngayogyakarta kuwi kudu diuri-uri lan dilestarekake. Lah kewajibane sapa? Ya panjenengan-panjenengane kuwi. Oh, ngono ya, Mak. Iya. Mung aja sok anggere pidhato kok nuwun sewu. Mari kita lestarikan, mari kita uri-uri budaya kita. Nanggap ra tau. Ayo wis sira. Cilaka ta nak? Iya. Ning nek piyai-piyai iki ora nyatane biyen wis tak aturke. Jaman semono nek ora kleru sing bibiti ning halaman iki ya. Nuwun sewu, Pak. Pak sapa? Pak Nuryadi. Ya kaya kala wau paring pangandikan. Heeh. Awak dhewe udakara wis ping 7 luwih nek sowan rene nak. Ya wiwit saka ning anu lobi kono kae nganti tekan ning kene iki wis bola-bali. Ya. Ngono ya, Mak. Iya. Tak suwun supaya tetep distareke. Ya. Sesuk nek awak dhewe ora iso sowan mrene, wayangan ya ora apa-apa, ganti dalang ora masalah. Ya. Sing penting halaman DPRD kene eneng wayang dienggo mlumpuk para warga masyarakat. Ya, pancen kudu ngono ya, Mak. Ya. Ya, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Ya. Wis entuk apa jenenge lampu kuning saka penyari bapak-bapak. Ya.
mau aku neng lobi mau ya sudah rembukan sesuk tahun ngarep ya ndak diceket-ceketke. Oh iya. Ya mlumpuk-mlumpuk ora apa-apa. Heeh. Teras DPRD kae iki ya kanggonane masyarakat. Mula do neng kono ya ora apa-apa. Iya. Ning ora nguyuh sak nggon-nggon. Ha iya. Ya ngawur terus do nguyuh sak nggon-nggon. Ya ora dadi ngopo kaya mak. Mangsane ya wis kaya ngene ya ayo. Donga bareng-bareng muga-muga terang no. Ya, muga-muga terang. Heeh. Sewengi terang iso dinikmati pergelarane. Ya, pancen ngono. Ya. Matur sembah nuwun. Mula iki ayo dicekak-ceketke. Ya. Iki critane kakersaning bapak-bapak panitia ngersakake nek ora usah gladrah-gladrah, butuhe mengko lakone kecekel tekan bubar. Ya, ngono ya, Mak. Iya. Ana nawala apa ora? Sementara iki durung no. Sementara iki masih sedang-sedang saja. Ya. Masih santai-santai saja. Landai-landai. Ya. Ning iki ana nawala siji. Ya. Saka saking sate ayam Padamara. Jalan Mataram nomor 11 Yogyakarta, spesial ayam kampung. Oh ya. Edan iki. Nyuwun kembang tembang kembang rawe kagem keluarga besar sate ayam Padamara Sidomoro Yogyakarta Magelang Klaten matur nuwun. Ya. Iki uga dirile langsung streaming Dalang Sena karo PWKS Live nek ora kleru. Ya. Matur sembah suwun tanpa pindhan. Mula mau Pak Nur paring dawuh, sing nonton ora ming neng mapan ana ing pagelaran kene tok nanging neng jaba-jaba ya padha nonton, malah luwih akeh sing padha streaming ya, Mak. Iya. Streaming nganti 20.000 penonton, minim-minime 15.000 penonton kono. 15.000 penonton iki kaya wong delok bal-balan. Ya. Nek dilumpuk kene halaman kene iki ora cukup bludak tekan dalan kono. Oh iya. Ya bener ya, Mak. Heeh. Mula ayo iki dadi pratandha yen to pancen kantor DPRD lan para bapak-bapak dewan silenggah ning kantor kene iki peduli marang seni lan budaya ya, Nak. Ya, pancen bener ngono. Heeh. Ana sing nyuwun lagu kembang rawe langsung dikasih saja, Nak. Iya. Ulasan dadak werna-werna. Iya. Sapa sing arep kepareng nembang kembang rawe. Ya langsung wae gandeng sindene. Oke. Mbokong loro apa mboko telu? Iya. Mbokong loro mboko telu terus digelepungi terus digoreng no. Mawur sinden kok digoreng ora. Ya. Ya. Diaturake sapa, Mbak? Saka iring kene wae. Coba, Mbak. Mbak Agnes, Mbak Ika. Ya. Karo Mbak Wah Ayu. Oh iya, Mbak Ayu wis dienggo keseimbangan. Heeh. Nggo keseimbangan. Wah ya, sinden ki mung gumantung karo sandangane kok ya, Nak. Iya. Iki sandangane nganggo leb-leb. Iya. Kaya sandangan manten. Lah iya ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Apik-apik ya, Mak. Elek-elek. Iya. Iya, monggo gek ndang jumeneng monggo. Kaya wayang golek. Ya, jumeneng. Dibawani wong telu didum. Ya. Wong telu didum dibawani. Matur suwun. Jare ora imbang, Pak. Nggih. Jare ora imbang. Lah ya wis pok anu. Paket komplit niki. Oh, anu sapa? Ika tengah, Ika. Ika tengah. Oh, tengah. Ya. Ika iki rada cilik awake. Lah, awake rada cilik dadine sing tengah iki sing enteng-enteng. Ya. Iya, Agnes iki arep cendhik ning daginge akeh. Iya. Monggo. Oke, Agnes. Langsung dibawani. Sinom Grandel ku mlebune kembang rawit di apa jenenge di gedruke se. Ya, monggo dados. Kalau mongso gedruki gerakane padha ora dhewe-dhewe. Ya. Saka Mbak Ayu sik ya ora apa-apa. Saka saka deres iki kita. Iya. Bola bali. Heeh. Ngaten mawon, sesuk ki Bapak panitia ki ngrubah jadwal. Ngrubah jadwal piye? Ya digawe jadwale ora pas jadwal Desember utawa tiba ning Juli apa tiba ning
Agustus dadine ora ketekan udan. Oh iya ya Mak. Iya niki wis ketekan udan ngene iki pendak-pendak dek mben ya sowan mrene ya udan deres sore nok. Ya nganti nyemplokke tenda tamu. Ya. Saiki tiba Desember. Ya, ya mula ndang kala ngono. Sing sasi-sasi ora udan iki diturahke dienggo DPRD provinsi. Lah ya ndi DP-ne kok ya. Ya. Monggo tak matur Pak Budi Nugroho ketua panitia. Lah iya. Mangga diaturaken, Mbak. Memanismu Angu Angu jiwat ono yen kok ben ngelekar ning ngarep salon agawe ya agawe rucite nggale tapi sak tenane penontonku iki wis anu kangen karo lakon-lakon sing serius ya nok ya tenan kok buktine mbiyen dek jaman eneng KR kae ya didhawuhi supaya Broto Yudha saka Kresna Duta tekan Duryudana gugur kae. Pungkasane pas lakon rubuhan Duryudana gugur ki wah jalan aspal nganti macet total. Iya. Tegese asline do seneng karo lakon-lakon baku. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Mula kudune diselang-seling saiki iki. Iya. Nglakoke lakon baku terus lakon gojek. Iya, aku ki lakon gojek nganti sekentekan lelucon. Iya. Nanti sok nanggap wong edan barang aku. Wah, wow, kae. Yo. Lara. Yo. Lara. Apa? Kangsi. Aku wis ora arep ngucap sembrono kok, no. Nemahi tenan. Nemahi tenan piye? Dek jaman sindenku do meteng. Heeh. Tiwik meteng. Tiwik nglairke genti orisa. Ya. Orisa nglairke genti Ika ning dilalah Ika ora dikeparengake momong putrane. Ya. Lah bareng Ika pas meteng aku clebang clebung sok bar Ika ge ayo. Lah kok tenan? Panjenengane nedeng hamil muda. Oh, ajan. Wah, kuwi dikepras enak banget. Kok sik to? Krungu apa? Kelapa muda. Hamil muda bosok. Ora krungu kok ya, Mak, ora. Ya. Umpama munduta Barayu sesuk Prastiwi meteng. Bareng metu black roti. Rok mi lumampah
lumampah tanpa ing matyaning jala niti temah kunjing genjang ning pakulingan. Ya, mangga dikedruke sik, Mas. Yuk, mangga. Oh,
Mbak Ayu, Mbak Ika, Mbak Agnes wis kepareng ngaturake kembang rawe ya, Nak. Ya. Luar biasa. Ngono ya, Mak. Iya. Ah wis rada trenceng, Nak. Ya. Rada tertrenceng ning Anggris ngene iki wis angel diatur sing arep wis ora gelem linggo. Ya. Yo. Supaya kabeh prisa gandeng bapak-bapak saka DPRD Provinsi iki ngaturi pasugatan wayang kagem masyarakat akeh sing ngarep lingguh. Yo. Sing mburi mulih. Lho. Anu ngadeg. Yo. Matur sembah nuwun ya. Alon-alon ndak nglingguhi sirahe kancane. Yo, mau ngono ya, Mam. Men padha dipresani kok, Nak. Yo, pancen bener. Lah iya. Bareng uyuk-uyukan ngono kuwi ya ming areng ngendhekke bokonge angel ra jamak-jamak. Iya, ya wis ora apa-apa, Mak. Heeh. Wis iki wis diparingi iki mau mbok menawa minggu nyiram. Ya. Kersane Gusti ming disiram men ora bledhug men ora. Katon nek dienggo lenggah ki iso marai apa jeneng kuwi anyep no. Ya, pancen bener. Heeh. Ya, iki uga ana nawala meneh saka Bapak Alim Suryono Pontianak. Oh. Edan buat keluarga di Sagan minta lagu Lali Janjine. Oh iya, sing kebareng nyekar ning kene diserat Mbak Tatin Lestari Andayani. Yo. Yo Tatin. Yo. Wong loro Tin karo Mbak Iin. Yo sisan yo, Mak. Yo. Karo diperkenalke para kadang-kadang PBKS. Yo. Mbak Iin iki karo sobat ngebiar karo sobat ngebrok no. Sobat ngebrok. Yo alon-alon. Iya. Padha-padha piyai kulon praga iki tak jodhokke dadi siji. Sing siji piyai Sentolo, sing siji piyai Kalipesing. Kaligesing. Kaligesing. Heeh. Ya ning sing siji cilik siji gedhem. Hah? Siji cilik siji gedhem. Mulane awakmu iki kendhok anu sudanen. Ora saya lemu, saya lemu. Iya. Iki ora saya lemu mung klambine gegeden kok. No. Hah? Klambine sing gegeden. Adi cilik dijitet, disekeng. Digembosi sik wae. Endi? Ana anone ya sing marahi gembos ngendi? Ketoke ana. Endi, Jal? Ngapa ana? Digembosi ora ana pentile kok digembosi. Iya. Ayo dibawani sing piyai. Sing bawa Tatin ya ora apa-apa, engko nek mbaiin durung ngapal bawane ben Tatin sing bawa. Ya. Nggih. Ya. Dina. Ya. Dina Minggu. Kang Pa kok ana swara sing beda mau. Ayo Tatin kuwi kuwi nek nyuwara seru rak karo ngono. Aku ora krungu e. Oh ayo. Oh lah ya wong kowe iki terkenal budek kok ya. Lah ya mulane lah apa to ana swara apa? Ki mau apa? Wes kowe nyuwara mau lho, Mak. Ngono kuwi. Sapa sing muni? Ayo kowe kuwi saka kowe. Aku ora krasa metu ya apa-apa e. Saking gedene iki nganti ora krasa. Wow. Kayak penggemarmu kayak ini. Nggih. Yeah. Angger kowe nyanyi mesti dai. Ngono ya. Iya. Ndira ketok e wong sing nang endi ya? Lah wonge biasane iso joget-joget petakilan kae kok. Lah kene ngeneran. Oh, halo, Bro. Iya, tertib ya. Wah, ya jelas kae. Sirahe wis ngeling-eling ngene. Kae, kae engko nek ra kuat tak nglekar ning ngarep salon. Heeh. Ya kowe iki penggemarmu ya rada sliring ngono kan.
Ya termasuk penggemar jenengan kok. Ora wae kae nek pas wayang mulai dek iki meneng wae ora gatek kene nek amun dilimbukan langsung ngadeg apa meneh nganggo tembung tatin langsung. Kok iso ya Pak jenengan? Hah? Kok iso? Iso lah iki meng gampang kok. Iki dilebokke. Hah? Nah. Oh. Coba. Menamu lho bokno ngene. Apa nes? Tangane sing endi? Apa nggon aku sing tak lebokke. Lombain, kowe lombain ki lho. Aku ya ora iso. Arep di arep dileboni Pak Senae lho. Eh, wong kowe kok Iin ngopo to kowe iki senae tok lempar-lemparke ora? Ayo kan Mbak Iin wong anyar nek aku wis paham ngono ki. Oh ngene ki meng ngene ki ya jelas wajar. Iki tangane ditek ditekuk. Niku kabeh dilebokke niku. Ayo. Jajal Mbak Iin, lebokno. Apa nih? Kowe lho jajal kowe lho. Piye wi mau? Ya aja ning kene kok ya ora iso aku ning kene. Latihan sik. Kowe belajar ora sembrono kuwi. Tak kira ora iso e. Oh iso. Dalang apa-apa iso. Cepat menglali jan. Gayane. Apa toh? Ora apa-apa. Ya apik ngono kuwi sing jeneng sinden kuwi kudu iso merakati ndudut atine penonton. Dadi nyuwara barang kudu digawe semesra mungkin. Sok cantik. Ya ben ngapa ta emang kan aku cantik. Waduh. Awake sudah. Kenapa? Enggak apa-apa. Enggak kenapa-kenapa. Kamu enggak percaya kalau aku cantik? Percaya. Nek dandan pancen kowe iki aurane njedul. Iya. Nganggo klambi Jawa nggo gelungan ngono kuwi tatine sapa piye ismene sing ngarani Tatin Ayu? Kabeh nyebut Tatin Ayu. Ha durung ngerti asline kok. Asline ya apik ayu. Delok nek nang omah, wah langsung. Penggemar kuwi langsung do kecewa berat langsungan. Nang omah tangi turu to. Wis. Tangi turu meng nganggo sarung kuwi disuwelke nggon kene iki. Ngelik tangi suka ampe ngopo lho gayane sok wong ngeri aja dotok bayangke menan asli elek tenan ya orang nganggo tenan nek elek lho lar ngeterke anake raup rekae nggo kudum pleru serbet ayo tekan sekolahan yo ngleleng ae. Ya kuwi iki kudung jaman now. Ora. Sing anak selak kesusu ngeterke anake, anake selak telat nyaut kidro kudung dipeniteni bol serbet monggo ana anguse barange. Takoni Bu Tatin kok ngagem serbet? Ndak, ini kan model sekarang. Iya, memang itu model zaman sekarang ada angusnya itu loh. Angusnya dengkulmu melocot. Iki baleni ora mau. Terus ya. Terus ngendi ya? Saya aku lali ya, dadak dijak omong dalange, dalak omong wae dalange. Lho, arek omong apa? Ora, ora omong. Senengane bareng-barengi lho. Lah kowe nek ora dibarengi ya menesu ae. Ora nesu. Lah iki nek nembang dibarengi ngene iki ya dadi ra cetho no. Ra dok. Ya. Cepat menglali jan jine. Rasa GR kowe sik ngeploki kami wong selip e. Lho. Lah apa-apa wong selip ana sing nyenengi mbang ora lho. Timbang rano. Wis tok jak Bali wae tin ngono. Tok keke teras kaya anggere kowe liwat terus, Dok. Parah. Kowe metu ngeslah motor ya dhek langsung. Wis pokoke kaya ngleleng kowe. Iya. Anane pijar sa pi
pinter. Pinter golek alasan. Pinter golek tatasan. Alasan. Apa emang? Wis tak teruske kowe iki senengane sok tau kepo. Ya mulane rasa omong nek ora gelem dijelaske. Kepo. Apa kepo? Kepo ya. Apa? Kepengin tau. Kepo? Aku wis dong saiki kata-katane bocah-bocah kuwi saiki anggere ana tulisan kepo. Anakku anggere muni tak takoni arep ngopo enok? Kepo bapak iki. Oh nek sing kuwi kepo iki ingin tau. Nek sing tak kepo lho ngono iki. Tak kepo iki tak kampleng jajal ye kowe ngene jajal. Beda ya kae. Tak kepo pancal tenan. Kok le ngompet to nesu wae iki? Ya ben. Mbok sabar ngono lho, dadi dalang iki sing sabar. Sabar ya ana watese agi kulon progoe ndek wates kok. Lah kuwi ndekku lho. Endi? Kulon Praga. Oh, ana ngono ayo. Kok endi lho? Kata-katamu ora jelas kok. Meng muni ndekku kok ndekku kuwi konotasine banyak. Iya. Kalau wae sik ngenong muni ndelok. Sik ngenong kok ndelok kaget ngono. Yo. Ngandar-andar angan duka ar aku wis ora. Hey!
ae, iki arek ngopo ae? Oh, lho kowe iki dikendangi ngono kuwi ya kudune kuwi tanggap. Iya. Mas Denko, kamu mau ngapain sih? Kok ora jelas, Mas. Denko iki wong isinan nang ngerti kok iki ngopo? Dikendangi. Ah, isin napa kaya ngono kok isine jual mahal. Ah, iya. Dikendangi sing piye ngono lho. Apa? Dikendangi sing piye ngono? Ah, lha kowe mau arek kepiye? Dadi niki jogetane manut kendangane. Dari kowe iki mbiyen bekas main angguk. Lha kowe nek angguk ora ngono kuwi ya kendangane. Lah kan iso dijukuk tariane saka nggo nangguk kuwi mau. Ya kowe ora iso dijupuk e. Oh. Ngono anggere joget kok bingung, mulai awake dicilekke. Ora pengaruh awak. Siji kowe kabotan, loro ganggu sound system. Kok iso? Kok iso? Kowe iki nek joget cuane kok. Tadi sok tukang ison iki golek iki swara apa to iki? Jane swarane jenengan kuwi lho. Apa aku? Tenan iki jane joget ning ora ketok joget. Sesuk iki sing marak nyuara iki rasah digowo. Lah apa? Ambung. Lah aku ora ngerti kok wis sing anu dalange kok. Ya, teruske malah ngrembug sound system barang. Jancane kowe ning ngendi? Jajare kancane lagi gelem joget to. Iya. Ayo terus raine biru erem kuwi. Lah ngopo? Ayo kena imbase ngono-ngono. Ano? Arek kowe ngobut-but. Ano? Kesamluk bokong. Ha iya, saking gedene ya. Iya. Ngono, Mak. Heeh, iki mau lali janjine pamundutan saka panjenengane Bapak. Bapak sapa? Bapak Pocong. Sik to tak maca sik ora nyusu-nyusu. Yo saking Pak Alim Suryono iki lengganing Pontianak. Wo. Ning mbok menawa iki pas nedenge kondur terus kirim kagem kulawargane ana ing Sagan. Oh iya, minta lagu lali janjine sing nyekar Mbak Tatin. Yo. Wo, jebul ana dite 100 e, Tin. Ki? Ya sini. Loh, tenan ora. Lah aku ngani joget kaya ngono lho. Nganti apa? Jogete kaya ngono. Lah didom wong loro. Ya kok Mbak Iin tak kaya aneh selape. Kowe yo ya ngungkuli lintah darat kowe. Iya. Oh ngudi. Ya lumayan tak nih selape Mbak ora lho. Ah ya wong ling ngrekoso. Wis kene gorene. Ling ngrekosoe bareng kok ming selape. Moh pokoknya di Domadil, nyok tak kayak gini di Domadil. Iya. Iya kini keren. Siapa Pak Suryono ini? Sini, nah. Iya, iya. Nyok, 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 nyok. Wi, di kayak gini. Wis, kau Jomeri, ya, Jomeri wis Ben. Wis, tadi penyakit. Ora, tunggu jajan bakso ya. Eh, kau sih kayak di kayak i. Lagi kepiar disuwek apa piye? Dijujuli kok ya. Jujul, jujul pitu lima. Pedus tenan. Mulane kowe iki lemu wong serakah. Kamu gar ora. Ya, ya yo nek kowe pengen lemu. Pengen lemu ya manut kaya aku. Kowe wis lawe. Hah?
Wes lawe. Ya aja. Ayo jare kancane ben lemu ya kancane 75 wis lawe ya. Lumayan. Ya matur sembah nuwun. Heeh. Yo dibacutke mah. Ya ki saiki Mbak Lian. Ya ki saka daerah Tlatah Kulon saka Kebumen no. Ya. Diaturi jumeneng monggo. Ben alon-alon noto ati. Ayo. Monggo Mbak Lian. Lian Sindu jenenge. Ya. Mula kowe mbiyen tak ganti jenenge. Lah kowe mbiyen iki jaman cilike jenenge Litia lho, Nak. Sopo? Litia. Litia. Iya, bareng gede aku Semelang. Kok Semelang? Nek gede kan cuk nek ditulis nek lanang kan upama jenenge Gatot ya Ki Gatot. Iya. Nek wedok kan Nyi. Iya. Mula tak ganti aja nganti terus jenenge kuwi ya elek banget e. Jenenge Litia nek ngarepe tambah Nyi. Ayo dadi Surasa dhewe-dhewe. Antil mutar ora. Nggih. Sugeng dalu Mbak Lian. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Waduh. Kudu ajar kowe kudu ajar iki. Sugeng dalu. Kepriwe kabare? Nggih, alhamdulillah apik niki. Iya, wah suarane gedhem ya. Gedhem napa niku? Gedhem gedhi. Oh, gedhe. Gedhe. Nek cara Mbak, cara Kabumen apa sih? Gedhe. Gedhe. Gede ya gede? Gede. Oh, nek cilik? Ya cilik. Oh iya. Tuli wong Kebumen ki paling paling jujur. Nggih, Pak. Tulisane napa nggih diwaca napa? Persis kali sing ditulis. Upamane pitik, tulisane pitik. Heeh. Nggih diwacane pitik. Nek teng mriki wacane napa? Pitik. Napa? Pitik. Pitik. Padahal urupe P I T I K. Kudune maca tetep pitik. Nggih, nggih pitik. Nek wong Yogya pitik. Nggih. Ha kuwi sing ora jujur ning kono kuwi. Iya. Tuli wong Kebumen apik-apik jujur-jujur ya. Iya. Nek teng mriki sarwa nganggo o nggih Pak nggih. Sarwa nganggo o. Oh, iya. Upamane tenggene kula jendela. Jendela. Meja. Mejo. Segak. Sego. Kontal. Mencelak. Iki arep blusukne inyong ya. Tuli inyong ora iso diblusukno, wong inyong gaweane blusukne. Jenengan nggih seneng blusuk-blusuk jebulane nggih. Ya seneng sih kaya kowe. Sing blusuk mung tekan pundi? Sing jeneng blusuk-blusuk tuli nyenengake kaya kowe. Kaya ta. Nembak manuk, kuwi blusuk-blusuk, artine bunga kaya kowe. Blusuk-blusuk tuli nyenengake. Iya, ngono ya, Mak. Iya. Wong dolan wae disenggoleki sing blusuk-blusuk kok. Dolan menyang mall, mall uangnya akeh, mulu blusukan ning gone wong-wong kuwi seneng, atine seneng. Iya, ngono ya. Heeh. Mbak Lian arep nembang apa? Napa niki nggih? Sing Banyumasan ya. Banyumasan napa Pak Dalang? Karo joget. Ya? Nggih. Iya, Pak Inje. Nggih. Ya. Tulis sing kendang ana sing iso. Sing kendangi Mas sinten? Mas anu susu anak-anak. Mas Mimi nggih. Mimi nggih. Mimi Denko. Iya. Mula bringose ketel ayo. Sok nganti gabres ora dilangi kan subur. Subur. Iya. Nenana, mawi dibawani apa ora, Mbak? Nggih, mangke nek mboten pas kali dipas nggih Mas Denko. Ya, wol Denko jagoan nek kon ngepaske. Iya. Monggo, Mbak Lian. Yo diaturke, Mbak. Raden. Raden Arya Warku ngeri mayang neng jaban rangka kono sinden apik mesti tak gowo no. Iya ki bian mayang neng gerabak. Iya Mbak Lian ki nyindeni terus wah apik ki dijak iki tinggu menaikkan harga. Iya iya ngono ya dijak rapopo iki aku arep gowo pesinden saka Amerika. Oh Amerika Serengat.
Apa? Amerika Serengat. Amerika Serikat. Wis siap lagu Don't Offsal. Waduh. Don't Offsal niku kepripun? Dondong apa salah? Itu cilik-cilik. Iki areng gawe saka Batak. Ah wis konangan gawe. Lagune sluku-sluku Batak. Batak. Nggone topan kuwi. Niki nggih nyuwun sewu kula nek matur mboten saged alus-alus kados Mbak pakene iki nggih, Pak. Ora apa-apa, jagaya. Blekutuk-blekutuk lah pokoke. Pokoke ora ngapak, ora kepenak. Nggih, kan. Pancen kepenake ngapak. Ya, kaya kowe tulise ngapik kaya kowe. Wis ora seneng gagas mbak-mbake. Mbak-mbake iki nggih blekut tuture alus tapi atine pating brosal ora karo-karo. Pating brosal niku kepripun? Kasar. Meletek ngoten. Lek men. Maksudnya niku kasar. Sakit ngoten nang. Lho kok malah sakit. Langgen niku pating brosal niku nek cara ngene kula meletek ngoten apa pripun? Atine ala. Atine ora apik. Wajahe pancen ayu-ayu ning atine padha ora apik. Nggih mboten nggih ayu-ayu. Conto niki kira-kira katin nggih lho. Rupane ayu tapi atine elek. Tuli ana duit 1 dijaluk 75 kaya kowe. Kancane diwene selawe. Nyata lamun satria jadi pati. Prakoso. Praka sake kakung luhur. Abot-abote golek sandang badok. Sandang pangan. Kepripun, Pak? Nek cara Mbak Kebumen sandang badok kaya kowe. Iya. Ora kasar pancen kok ya sandang badhok. Iya. Nggih, nggih tengene kula nggih nek teng mriki luwe tengene kula kencot. Kepriwe iki? Nek tengene teng mriki kan luwe. Ngelih. Ngelih nggih. Tengene kula kencot. Oh, berarti nek ngelih iki nang nggonmu kencot to? Kencot. Oh, iya. Nek udut ngomprong-ngomprong congor. Ngomprong-ngomprong songor iki udut-udutan. Iya, ya manyan bener. Mari ngilik. Ngilik iki dalan gedhe kan, Mak? Iya. Mari ngilik dalan gedhe. Bedane akeh niku dadi kasanah budayane bangsane awake dhewe sing indah luar biasa. Iya. Surabaya ya beda meneh. Rek. Oh, Surabaya iki nek ngundang kancane iki rek. Oh. Aku tahu gaya neng kono tuku rokok susu erek disusu erek oke banget. Argo ngopo iki aku ngono. Niatku ki aku kan jaluk susu iki gayane kaya wong basa kono susu erek. Malah digawe erek patang kotak kaya ngono. Iya. Mangga. Godek wa simbar. Caca. Yen ngandika yen ngandika kereng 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 pindah kuntuh. Ini wis sumuk to. Iya. Kuwi kaper bawan dit 75 mau. Ora tok balekke Iin sek selawe tetep kobong. Dasar satria prawira. Prawira di meja. Rama. Yo, gironge. Eling. Eling, eling,
eling kula eling dunungane senapati. Jadi kita kok joget Banyumasan, Banyuwangen, ngono kuwi men iso ape kok anggaranmu ming. Apa? Yo, mangga. Ayo yuk. Masa perang golek derek sak kersan. Ini bareng mandek angel pak. Oh, Mas Denko ki pancen naleman ngimboten jane kula nek ngimbangi enom-enom ngoten nggih angel jane. Kepriwe ora apa-apa sih ora apa-apa Mbak. Pokoke kreasine pirang-pirang. Iya jeneng sing seni kuwi berkembang kok kaya kuwi. Mungkin Denko tahu njuk nganu ngendangi joget penari liyane dadi nganggo tung-tung gelek-gelek gelek-gelek kluthuk. Gara-gara sampean dikluthuk ora gelem tadi.
Enjang main kompak kudune dipasna ya Mas ya. Dipasna. Belajar bareng ngono jenengan ngendangi nyong. Pokoke Denko maring Rika mengko inyong sing ngepasna. Iya. Dening jenengan sing ngepasna kan ku. Sing ngendangi Mas Denko. Kulo belajar joget kali Mas Denko nggih sing ngepasna Mas Denko. Mengko mbangane bentrok. Dadine sing ngepasna sinten? Nyong, nyong kan dalange kudu melu ngepasna. Karena orang melu ngepasna ya nyong ya tuna. Tuna ya apa? Iwak. Iya. Ayo, Mas. Iya, Mbak. Ayo Mbak Ayu, Mbak Pras. Wow, sing nembang kowe Banyumas asli kok. Ciblek. Mbak Ayune ciblek. Iki ki sikik bapake. Iya. Ya. Kuradangan golek iseng pokoknya latihan ping pindho ping telu nggih ngapunten nggih Pak nggih mboten pas esuk dibenerna bro iya aja kuwatir belajar bareng esuk dibenerna bro aja kuwatir dicocokna ya bro nyonge melu apa kok melu ora senengane nggih matur sembah nuwun ya mau wis tak aturake tono aja kokean sing werna-werna ya ayo saiki diteruske dhisik ceritanya mengko ndak mandek dalan ya ngono ya mak ya wektune barang ndak ora cukup wong iki ya cerita dawa ya ya tak derekake mak kan samar pamoring sukma sinukmaya winaya ing asepe sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ing aluyup pindha pesating sumbana sumusuping rasa jati bong tan kawuso manjing wonten gupit sanggar sangarum nengge haryo suman ngembalakan sanggaring para soto kurawa pating bluber pating colot kotirto ambyar ning daratan Mas
Tum yang kumuru sanggyaning prawadya bala mandekata lawan pindi pasur tambur yang suling pepanden talutak miwa pandira kakondo mawarno warno pindo jolo triana sri kawuryan om om paman suman wonten menapa dene jengantika paman suman ngawi sanging para putra putra soto kurawa kebahing kang putra pun kurupati kula cumadung dawuh paman suman paman suman wonten menapa sampean ngawi sanggaring para putra putra para soto kula kula ingkang putra ing kula ingkang putra pun